Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Terus niki singkatnya cerita bahwa Rasulullah nu diutus ngelakoni qiyamul lail. Terus kula baleni malih awal Rasulullah dados nabi niku namung diwajibaken qiyamul lail. Tapi qiyamul lail sing ekstrim niku hampir setengah malam. Ini ku jenenge napa kumil laila illa qalilan nisfahu awingkus minhu napa qalila. Dadi di pertama kali kewajibane Rasulullah nu nglakoni qiyamul lail niku minimal separuh. Niku mawon nak saged auzid alaihi, nak iso kan napa tambah. Wingi pun kula terangaken kenapa Rasulullah kan qiyamul lail. Ko innalaka fin nahari sabhan tawila. Karena ketika siang, nggih, niki perlu diperhatikan tentang kiai-kiai ini. Ketika siang itu orang banyak kegiatan. Sabhan apa? Tawila. Sabhan itu kegiatan. Misalnya sing dagang nggih dagang, sing tani nggih tani, sing mulang nggih mulang. Tapi apapun kerja itu termasuk ibadah, nggih. Kerja itu termasuk napa? Ibadah. Tapi piye wae surah kerja iku surah kedonyan. Sebab itu enggak bisa ibadah sing bentuke kerja iku koyok nandingi keheningan malam menyangkut carane tumak ninai ati eling Allah Subhanahu wa ta'ala. Misale koyok kula jenengan kerja dagang, niku cara Islam nggih ibadah. Tapi satu ibadah sing piye wae iku dadekno panas. Misale transaksi rugi nggih ngeluh. Kowe golek bathi akeh-akeh jenenge kemrungsung. Rugi yo ngeluh. Intine itu sesuatu sing mboten mahdhuh, mboten murni. Benten mbek qiyamul lail. Sampean milih wiridan alhamdulillah nggih parak pangeran. Mergo suasanane syukur. Sampean milih wiridan astagfirullah nggih eling pangeran tenanan. Mergo suasanane eling dosa. Sampean milih wiridan la ilaha illallah nggih ibadah. Mergo milih suasana tauhid. Lah wiridan bengi niki sing disebut pangeran innana syi'atal laili ya asyaddu wa aqwamun apa kila. Piye wae wektu bengi ni wektu sing paling pas nggo eling Allah secara murni, secara tulus. Ini wae kula bolak-balik matur, pilihan wiridan niku zaman Nabi itu macam-macam. Orang yang karaktere syukur kan milih alhamdulillah. Sing karaktere rasa dosa, merasa salah kan milih napa istighfar. Sing karaktere tauhid nggih milih la ilaha illallah. Karena orang tentu wis kegawa karaktere masing-masing. Sebab itu wiridan biasanya kalian kiai-kiai riyen zaman Basim Asari nganti sakniki mun dipilihno sing jamek. Ini ku terus dibentuk tahlil. Tapi tahlil sakniki niku pun kalah mbek hukum adat. Nah niku bolak-balik ulama matur hukum adat itu menjerumuskan. Nggih to nggih. Kita mulai cilik nganti tuwek. Ciri utama wong saleh iku qiyamul lail. Ngene iku 2:30 napa jam 3. Mergo ngendikane pangeran wa bil asharihum yastaghfirun. Nah istighfar ning wektu sahur. Tapi tahu-tahu ana hukum adat istighosah kubro. Kerene nak ning lapangan. Kerene nak pangdam teko bupati teko. Lha iki ape takorup apa keren-kerenan. Ukuran sukses nak bupati ini teko, gubernure teko. Ya memang ndak jelek, tapi ya luwe apik dibanding ketoprak ngono ae. Tapi kan artinya bandingannya minimal sekali. Mergo aturan dasar istighfar tawabil asharihum yastaghfirun. Neng waktu sahur mereka melakukan istighfar. Quran nyifati tiyang sae nggih ngoten tatajafa junubuhum adil magoji yad'una rabbahum khaufau wa tama'an. Tatajafa dadi benggang apa junubuhum lambunge wong akeh anal magoji saking nggon turu. Jadi nak dalu tangi mergo kepengin yad'una rabbahum khaufau wa tama'an. Allah nifati tiyang sae nggih ngoten walladzina yabituna li rabbihim sujadau bagaimana yabitun nginep bermalam. Orang yang setiap bermalamnya melakukan sujud.
Tapi kemudian ada hukum adat. Memang baik, hukum adat itu baik. Misalnya tahlil bar maghrib, tahlil bal isya. Tapi kemudian ada yang terus ekstrim. Ini misalnya istighosa kubro nu running lapangan Kodam Jaya, ning lapangan Bojonegoro. Karena mana nak bupati teko, pemenang presiden apa? Teko. Nah, kan terus ra jelas. Unsur takorupe ra, nah api ya api. Tapi unsur takorupe ra jelas. Ra jelasnya nak ditakoki, "Mu iki hebat istighosa presiden teko." Kira-kira presiden ra teko apa jumlahe sakmono? Kira-kira daya tarik kepen istighfar nangis apa mergo engko ana presiden teko apa bupati teko. Engko nek ras do teko nang gremeng. Ini masalah-masalah sing memang baik, artinya dibanding nekano inul ya apik wiridan. Tapi wiridan adat ngene iki aja menggantikan asal usul wiridan sing anut aturane Rasulullah. Ngene iku nek wektu sahur. Misalnya jenengan tahlilan bar maghrib, mun tahlilan bar isya, itu juga sampai ngurangi jatah wiridan tengah malam. Karena itu wiridan sing asli sunnatun muttaba'ah. Wiridan sing onok sanate, onok silsilah. Liyane iku gawean hukum adat. Kaya bar maghrib, mergo wong bar kerja, perhitungane rak perhitungan ngoten. Kena apa istighosah tahlilan bar maghrib, mergo nek awan akeh wong kerja. Sing dadi asli hukum wiridan niku tetep innana syiatal laili iya asad duat au aqwamun apa gila niku tengah malam niku satu wiridan sing dianggep luweh marekno ning Allah Subhanahu wa taala niku walladzina yabituna li rabbihim sujadau wa qiyam wong-wong sing bermalam-malam melakukan sujud lan melakukan qiyamul lail. Sebab niku sampai nak teng Arab Saudi, teng negara-negara sing tesih percaya niku, jenenge tarawih niku dimulai jam 10, jam 11. Nggih kathah tarawih sing ngenteni wektu sahur. Karena awal daripada hadis tarawih secara umum mangko Ramadan imanan apa? Wahtisab. Jadi tetap mengacu pada hukum qiyamul lail. Saniki boten, sing paling populer, sing paling cepat. Pun repot. Ini wow, akhirnya ibadah setengah hati. Di satu sisi kita dewa-dewa no tumak nina, sholat sing ditompo, sing rukuke tumak nina, sing sujudnya tumak nina. Di sisi yang lain tarawih paling laris itu sing paling cepat. Itu masalah-masalah sing kita kudu mencermati secara sunnatur rasul. Akhirnya kita mau keduman api dibanding gak tarawih. Itu kan keduman paling minimal. Keduman paling apa? Minimal. Nah akhirnya berhubung keduman paling minimal kita tuh sama ngene iku. Istighosa kubro ngenteni ning lapangan besar, ngenteni ngundang Kodam bupati gubernur. Itu masalah-masalah memang ndak jelek, tapi ora aturan. Nah, secara aturan awal-awale wiridan ora ngene iku. Wiridan itu mahallul munajat wa mahallul musofat. Jadi satu munajat. Munajat itu kiai kuno nak maknani napa bebisian. Munajat artinya napa? Bebisian. Bebisian itu sesuatu yang sangat privat, sangat pribadi. Sebab itu sholat tahajud takokno basakur takokno sholat tahajud sunat jamaah betul. Kabeh ulama darani sholat tahajud ora sunat jamaah. Mergo awale wis sholat sing diplot nggo bebisian mbek pengira. Ujuk-ujuk kok ana silsilah wiridan kudu bareng-bareng pancen cara silsilah sanad ya janggal. Bebisian kok rame apa? Rame salat tahajud ora ono hadise kon salat jamaah mergo awale darane munajat. Jadi jenengan kudu ngertos dadi meskipun bar wiridan ning lapangan bertahlilan ning tonggo itu memang kita lakukan baik, tapi baik yang jangan menggantikan fungsi wiridan sing sunnatun muttaba'ah yaiku ning tengah malam. Mergo sing tengah malam iki sing ana sanate. Qumil laila napa illa qalila niswahu awingkus minhu qalila. Dan ajenan tang sanate napa Gus niku kabeh teng hadis sahih al ahaditsus sittah. Hadis sahih 6 nerangno sepakat lafate kembar iku yanzilu rabbuna kullalailatin idza baqiya sulusul lail. Nggih kabeh hadis 6 niku nerangno
Allah iku turun idza bagian apa sulusul lail. Allah iku turun ning bumi ning langit donya nak sepertiga malam masih. Rata-rata ulama Indonesia nafsiri ya 2:30 sampai jam 3, jam setengah sekawan. Itu ono nih gone hadis Allah turun awan-awan, Allah turun bar maghrib, bar isya. Itu tetap istilah idza bagian apa? Sulusul lail. Latihan sih. Paham nggih? Lha iku wiridane organisasi, kowe iku kiai kok anut organisasi. Wiridan ning lapangan, wiridane wong organisasi. Misalnya Ansor anak wiridan bersama ngundang bupati, waya pilkada kemudian istighosah narik simpatik ngundang kiai-kiai haris. Iku ora wiridan macara. Ki ora usah melok meh. Lah diundang Gus ra teko ya teko, tapi kan aja mbok menikmati ya biasa ora. Wiridan itu satu bentuk ketertarikan sama Tuhan, satu sauk, cara tasawuf jenis sauk ning Allah. Kowe kangen Allah terus wiri. Jadi tidak dikoordinasi oleh pihak manapun. Iku jenenge tata jafa junubum anil madoji mergo yad'una rabbahum khaufan, yang menjadikan kita ingin tangi bengi mergo kepengin yad'una rabbahum khaufan atau mergo kepengin nangis-nangis ning pangeran, mergo kangen pangeran. Wa toma artinya apa kangen pangeran. Anak wiridan terorganisasi kan ora unsur kangen. Jadi main top down songko ketua NU Bojonegoro instruksi sampai ke ranting dalam rangka di wiridan dalam rangka takorup cangkeme, wiridan dalam rangka buyute, wiridan dalam rangka takorup, wiridan dalam rangka apa ini? Pilkada, mulane mari laknat dosa, tenang soal wiridan dalam rangka takor. Jajal tapi kayak undangan ngono payu ta ora kira-kira. Ayo wiridan dalam rangka takorup ilang payu ta ora. Ora payu. Wis melenjenge kaduan. Wong ibadah kok gak dalam rangka napa? Takor. Tobat ya tobat. Wonten niku tobat. Aku lah balik itu dah, wonten ate dugi. Nak takok ya apa elek Gus ora elek, tapi apike mau bandingane timbang ketoprak ya apik iku. Nah eleke ya ora wiridan kok elek. Tapi apike ning ndi? Wiridan kok dalam rangka. Wiridan ora ono dalam napa? Rangka. Wiridan ya dalam rangka takarub napa? Ilawah. Mareni, urip-urip mareni. Inna rabbaka sak temene pangeran sira Muhammad iku ya alamu iku pirsa sapa rabbaka. Annaka sak temene sira Muhammad iku takumu iku nglakoni qiyam sira Muhammad. Kowe nglakoni qiyam adna yang sing luwih sithik. Akal ladik sing luwih sithik min sulusai laili ketimbang 2/3 malam. Wa nisfahu lan separone lail. Wa sulusahu lan sepertigane lail. Nah, iki pangeran iki nyalahno, "Mat, kowe tak kon qiyamul lail jebule orang nganti 2/3." Padahal 2/3 ora berarti nak bengi mbok gawe 12 2/3 meh pinten? 8 nggih. 2/3 ne 12 pinten? 8 to? Pinten? 2/3 kok 8 to. Iku Kanjeng Nabi iku ora nganti 8 jam iki disalahno. Mat, kowe tak kon qiyamul lail kok jebule ora nganti 2/3 malam. Nah, sampean paling setengah apa tangi wis mbak ngenteni subuh berarti malah mau pirang persen. Iku wis empet-empetan. Ngono nek umat utang lagi akeh jatuh tempo. Ngenteni kasus. Ora krana yatuna rabbahum khaufau. Kangen pangeran ngenteni kasus. Perkara utang akeh dikarep akeh mbek pangeran terus lagi menungso kacau tok. Mulai kula mboten ate. Kula anti sakniki mboten ate donga nggih. Gitu biasa mawon. Ya ora ben dadi kiai, ora kepengin swarga, ora kepengin napa-napa. Mergo tak angen-angen kok para pangeran kok butuh kasus. Butuh masalah, butuh karep. Ini cara wong tasawuf masalah betul. Ya pancen masalah, jangan-jangan masalah. Mulane cara wong tasawuf nak bayangno
Pangeran gawe swarga, pangeran gawe neraka. Wong tasawuf ora tau buak kata pangeran. Jadi cara tiyang sing hakikat muni swarga neraka tok dosa, kudu muni Allah gawe swarga. Allah gawe neraka. Pentingnya apa? Umpama Allah ora gawe neraka mbek swarga apa terus Allah gagal dadi Allah. Sehingga ora perlu mbok sembah. Umpama lho Allah disi-disi gak gawe swarga neraka, tetep wajib disembah apa dibeno wae. Ya tetap wajib disembah. Allah tetap Allah. Ini penting kalau terangaken. Kula niku ahlul Quran, ngerti betul uslupe Quran. Quran itu sering cerita sesuatu yang sangat natural, sangat alami, sangat tabii cara bahasa Arab. Iku kelebihane mau sitok, mergo nyebut Allah. Misalnya contoh ngeten. Wa huwallazi ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum. Allah iku zat sing uripno kowe. Allah zat sing mateni kowe. Terus Allah iku zat sing uripno kowe men. Sing bedakno ambek ilmu sosial, ilmu IPA atau ilmu liyane, mau kata Allah tok, liyane iku gak. Misalnya sampean bahasakan begini, manusia itu hidup, kemudian mati. Lah cah bayi ora roh, nak manusia baru urip mati. Sing bedakno Islam be ora. Ngene iku nak cara wong iman diunsurno Allah, uripem sing gawe Allah, mati sing gawe. Tapi ketika Allah mbok buang, wis koyo bahasane wong sekuler, wong barat, wong-wong sing ora kenal Allah. Ada kehidupan, kemudian ada kematian. Mulane saiki dilatih jogeman muni swarga tok. Allah iku gawe swarga. Allah gawe. Terus ketok ora penting ya swarga, kan terus penting sing gawe to. Lho sampe tak critani, lho Quran itu sering ngendikan barang sing super sederhana, super awam, sing bedakno kata Allah tok. Misale Allahul ladzi khalaqakum min dhafin, summa ja'ala min ba'di dhafin quwwatan, summa ja'ala min ba'di quwwatin dhafan wa syaibah. Allah iku zat sing gawe kowe mulai cilik. Nak cilik engko rodok tuwa kuat. Iku umur-umur produktif. Kok sak kula umur kuat. Bar kuat engko lemah men. Nah, cilik lemah. Mangane diasupi angele ra karuan. Rodok ABG bedigasan. Puncake bedigasan umur 36, 30. Bariku rentamen tuwa pikun. Lha iku umpama ora nyebut Allah, apa hebate ilmune Quran? Manusia itu kecil. Kemudian setelah kecil menjadi remaja, setelah remaja menjadi tua, setelah tua menjadi lemah. Dofa wasai. Itu kan hukum alam biasa, semua orang ngalami itu. Quran kok cerita itu kan sangat rendahan kan. Lah sing bedakno apa yaiku nyebut kata Allah. Allahul ladzi Allah. Allah sing dadekno kowe cilik. Allah sing dadekno kowe bar cilik rodok gedhe. Allah sing dadekno kowe bar gedhe tuwek. Mulane disebut terus Allahul ladzi khalaqakum min dhafin summa ja'ala. Ya domire nek Allah meneh summa ja'ala. Mongko nuli gawe sapa? Allah. Mergo tanpa nyebut Allah berarti wis padha wae ilmune Quran mbek ilmu alam. Yaiku ana kecil, ana remaja, ana tuwa. Berarti intinya ya mau nyebut Allah tok. Sing iso bedakno Islam mbek ra Islam nyebut Allah tok. Nah ini penting. Lah saiki wong Islam iku wis mulai katut ilmu-ilmu sosial iku. Misale ning donya ya biasa ning donya ana masalah. Jenenge urip ya ana musibah, ana nikmat. Jenenge urip ya ana problem. Itu kan bahasa umum biasa. Ilmu begitu itu wong barat yo ngakoni, wong nasional yo ngakoni, wong komunis, wong sosialis yo ngakoni. Lah sing bedakno piye nek cara Quran? Allazi khalaqal mauta wal hayata. Allazi rujuke ning sinten? Allah. Liyabluwakum ayyukum ahsanu. Liyabluwakum rujuke ning pundi? Allah. Allah iku zat sing gawe urip mek mati. Lan Allah zat sing ngekeki ujian. Liyabluwakum ben ayyukum ahsanu amal. Terus Allah mirsani ndi sing lulus, ndi sing ora. Sing bedakno nyebut Allah tok niku. Nah iku sing dimaksud ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Sing bedakno Islam be ora, wong Islam nek nyebut kata Allah iku ayem. Misale kula ngenten iki, uripku ya krana Allah, sampeyan matiku ya krana Allah. Lah nek cara ilmu sosialis utawa kalmak utawa marxisme kan
Ada kehidupan, kemudian ya ada kematian. Ada kenikmatan, ya kemudian ada penderitaan. Dinyebut Allah ora kudu pas wiridan, tapi satu mental, satu karakter akidah. Mana kalau nak GR, sak sering-seringnya mursid nyebut Allah, rak sering wong Quran. Ya, kau nak ngenteni nak wiridan. Kene iku ora roh apa wae roh Allah. Iku maksude ning ilmu hakikat, idza syahidtu kullasain syahidtu wa fihi. Aku delok apa wae mesti nyekseni Allah. Delok kematian, delok kehidupan, delok fenomena sosial, sing tak sekseni ning kono ya Allah. Paham gitu nih. Jadi ben ngerti sampean. Jadi ilmu-ilmu umum sama Quran itu sering sama. Sing bedano mergo di Quran iku diunsurno krana apa? Ya mau nak cara Quran istilahnya wa huwallazi ahyakum tsumma yumitukum tsumma Allah yang menghidupkan kemudian mematikan kemudian Allah pula yang membangkitkan. Dan cara bahasa IPA itu sederhana, ada kehidupan tentu kemudian ada kematian. Itulah siklus alam. Itu sederhana kan? Ada hidup, ada kenikmatan, ada penderitaan. Itulah kehidupan. Nah, saya ini katut iku, katut sing Quran, itu terserah kowe. Katut PKI, katut Islam. Jadi ketara, kalau nu anggar ngaji Quran tak titeni loh. Ini kan lafaz ini kan sederhana. Mungkin terus kroso ini gini di situ ono nyebut kata apa. Ya terus akhirnya Quran dengan segala final ilmune ngendikan ciri utama wong apik nak apa-apa diunsurno Allah. Itu maksud ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Dengan ingat Allah, ingat Allah artinya apa? Sesuatu diunsurkan faktor Allah. Tatmainnul ati iku iso tenang. Jadi ilingi Allah tiang-tiang hakikat tuh orang ngenteni istighosa kubro, ora usah ngenteni pastore kowan. Ya pancen eling Allah terus. Sampai wong-wong hakikat nak ngendikan aku ora tau delok perkara kecuali ning kono tak sekseni Allah. Maksudnya mancen karena setiap sesuatunya tentu tetap diunsurkan faktore Allah Subhanahu wa taala. Ana wong mulang yo koyo kula niku sering istighfar. Mergo mulang yo ana dosane, go ngetokno gobloke sing diulang. Kok tambah diulang tambah sadar nak. Riyen itu tohas durunge ngaji rak pidato pedene pol. Bareng ngaji terus kok di etika. Ngerti tak? Enggak siapa-siapa, paham ya? Jadi ngelani daftar wali itu penting. Ben kowe roh nak gak layak kualifikasi. Syarat pertama itu ora oleh seneng wong wedok. Waduh. Kedua ora oleh seneng duit. Waduh. Oh, syarat itu ribet kan. Angel kabeh. Terus gak mikir sesuk. Waduh. Wong sesuk kreditan. Jadi tapi baru kayak ngerti syarat itu gak sombong. Ane gue tetep tak daftar ben ra sombong. Jadi syarat itu penting dan paling gak sombong. Jadi fal ladzi bi makna ladzina. Kok ngene kan pun senam nahwu kan. Ladzi kok bi makna ladzi. Wa sadaqah ora iso mbok rujukno ning ladzi. Nah rujukno ladzi rak Kanjeng Nabi terulang 2 kali. Rasulullah Muhammad orang yang datang membawa kebenaran dan beliau juga yang membenarkan. Lalu orang mukmin posisinya di mana? Lah anak Nabi ku tunggal terus ulaika ning ndi wong jamak. Jadi kita tak wari bingung Imam Suyuti kira-kira ya tak wari bingunge. Walati kan mufrad. Maknane Kanjeng Nabi. Nah wasodaqah yo normale wasodaqah kan balik ning Kanjeng Nabi. Berarti kan satu figur, satu orang. Lah terus ulaika wong akeh. Daripada bingung bisa iki wasodaqah itu golekno rujuk. Ya ora kudu mengarep santuke wae. Dadi ulama ya nekat. Oh no, mergo ora balik ning ngarep. Ya di mubalek ahli swarga sing nyampekno ikhlas. Berhubung iki mubalek ra nyampekno ikhlas berarti ahli. Ya ora usah mabum ngono mari drengki no. Nah, jadi mulai tiga rasa libur, bos hanti khatam, sampai khatam. Rasa ngenteni khatam mending di swarga, mari akeh sing ora melok. Nak rencana aku yo, ora usah wis kak kober ijen nek. Ngadepin rokok wong wis ra kober kok.
Ben ke pengalaman ya, jadi khusus ning Quran niku wonten tausi'ud dhamir napa? Tausi'ud dhamir. Dhamir dibagi-bagi. Kula ora dikathah sinau tentang itu, terutama teng Senawawi. Ulaika te mengkono-kono kabeh ya ulaika iku almuttaquna wong sing takwa kabeh, wong sing ngindari kabeh asyirka ing perilaku syirik. Almuttaquna kados wingi nggih maknane wong sing reksa utawa menjaga sangka status syirik. Dadi wau saele-ele wong mukmin iku wis ngeduwi akbahal manhiyat. Gini ku ngeduwi syirik. Saele-ele wong mukmin wis nglakoni ajallal makmurat iku nglakoni iman. Berarti apapun eleke wong mukmin tetep muttaqun. Iku kelas paling pokok. Napa kelas paling pokok? Paham ya? Yaiku dekne nglakoni a'lal makmurat rupane napa? Iman. Ngeduwi akbahal manhiyat rupane syirik. Mulane teng mriki hudalil muttaqin ulama tetap mlebokno walau usotan senajan to mukmine tukang napa maksiat piye-piye. Lah anak muttaqin ideal wis karuan imtithalul awamir wastinabun nawawi kan wis kowe ora ngarang lakoni iku ora usah muttaqin wis ora ngara iso nglakoni segala perintah metu segala kata segala iku wis a priori. Leung janjian nyaur utang tinggal ngaji. Iku yo manhiyat ya, Pak. Napa? Manhiyat. Bodho iku termasuk wajib dilangi, mbok gowo ngalor. Gitu. Manhiyat. Manhiyat. Ana kancaku guyon, wong bodho ora iso kefoto. Lha mergo piye? Wa nuru wa ila yuda li as. Ala maksud ku bodho. Lah bodho digowo ngalor. Ya dadi mutakenem piye? Ngeduwi a'lal manhiyat. Yen niku syirik wis nglakoni a'lal makmurat. Ini iku wis apik. Wis apik wis. Lah kok taatem iku nganggo takrif sene muin. Adil zaman akhir man khulabat taatuhu ala ma'asihi. Pokoke taate iku ketoke luwih akeh timbang maksiat. Dise ora ketoke bareng zaman akhir tak terjemah pokoke ketoke taate luwih akeh timbang apa? Maksiat. Lahum tetap kedue kabeh mau te apa ya sauna kang ngersakno sapa wong akeh indarobi mungguhe pangerane wong akeh. Jadi wong apik ku sapa? Wong apik iku ora kok disifati sing ora dosa, tapi sing dosane disepuro. Lengi-lengi dawuh Abu Bakar As-Siddiq, wong sing penting dadi kekasih pangeran. Engko urusane mbek pangeran gampang. Mergo kowe nek dadi kekasih pangeran, iku nak kowe salah disepuro, nak apik diwales apik. Jadi hubungane menangan, apa? Kowe wong disayang mertua lho. Nak elek disepuro, nak bener dielem. Tapi nak kowe ora disenengi, Allah. Dosa. Wah, bener wes salah. Wah, Apa malah salah? aku mulai salah. Jadi seribet. Kita ada pengalaman. Oh. Ya, jadi Jawi Abu Bakar As-Siddiq urusan be Allah sementing disenengi. Engko nak seneng hubungane piye? Nak salah di sepuro, nak apik diapresiasi itu diganjar. Tapi yang jelas orang ono neng Quran takrif wong apik wong sing ora tau salah. Ya takrif wong lurus-lurus iku sing biasane seneng bayang wong apik sing ora tau salah. Ya ora ono ning donya ni ora. Mok nabi tok. Liyo kafiro supaya nglebur sapa Allah anhum sangke wong akeh asfal lagi ing elek-eleke perilaku. Amilu kang lakoni sapa wong akeh. Wa jalan males sapa wa taala ing wong akeh ajrum ing ganjarane wong akeh. Diwales bi ahsanil lagi. Lan api-api perkara kanu kang ana sapa ngake ya malu nang lakoni sapa ngake ing lagi. Iki Imam Suyuti usul asma utelafat aswa wa ahsan. Iku bimakna sayyi lan maknane sayyi wal hasan lan bimakna hasan. Terus ulama niku kadang mbek bahasane Quran niku nggih ngerti nek iku susah difahami. Misalnya ngeten, dosa sing paling elek di sepuro. Misalnya dosa rentenir atau zina atau mata ini kan dosa paling elek itu di sepuro. Tapi liyane iku ora di sepuro, ayo ribet. Ganjaran sing ditulis mau sing paling apik. Berarti sing apik tok ora ditulis. Kowe tak warai dadi mufassir, tak baleni ya. Kata asfa kan paling elek. Berarti kayak misalnya mangan celeng, itu kan elek banget. Iku di sepuro, tapi mangan tikuse mboten. Ayo ribet to. Salat kan paling apik, ditulis ganjaran. Tapi kok salat sunat gak ditulis. Saya salat fardu kok salat sunat tapi ndi? Berarti sing ditulis fardu. Mergo dipilih sing paling ahsan. Lah nek maknane ngono ayo repot.
Wis Imam Suyuti wis otak-atik, wis ngene ae. Aswa bi makna sayyi, hasan bi makna. Saya tak warai dadi mufassir. Kuwi ora ora karepe. Ora ulama iku ora penak, gak paham yo tenang. Ya kok ora tersiksa iki gimana? Kok iso jare Bambang ana wong goblok kuwi iri ya. Wong kok enake ngono. Lah wali-wali ku ndonga nangis pengen husnul khotimah, bodoh tenang. Iya, misalnya kiai ini ndonga husnul khotimah ya muqallibal qulub nangis. Sing guri-guri tenang. Orang barbar nama. Mangan-mangan you know. Nang barbar. Lah ngono ku pangeran seneng mbek wong bodho ngono wis. Ya bisa pangeran piye wis ngono yo gawean. Eleng-eleng. Umpama af'al tafdhil wa ala babi napa ala af'al tafdhil wa ala babi. Berarti kan wong sing ditulis elek ku ngamal terburuknya. Sing diwales apik ngamal terbaik. Nah, padahal amal buruk apapun ya diwales. Amal baik apapun ya diwales. Nah ngono ora kudu yang terburuk, ora kudu tidak yang terbaik. Mulane aswa wa ahsan di mana sayyi wal hasan. Dong ya. Dong berterang ora. Ajal sinau dhewe ora. Hah? Mulane jare dawuh Mbah Mun, wong alim mbek ora ketara. Wong alim ku nak maknani mesti ping pindho, sing sitok melok salah ben kok wong akeh. Ben ora sok pinter paham ya. Sing sitok makna wong alim. Mulane kula nak maknani mulai riyen nggo alam, wa dawa alam dat sing luwih pirsa. Tak baline dat sing pirsa. Mergo nambuk maknani luwih pirsa iku kriminal. Kriminal iku Allah kok dibandingno kowe. Kan tidak imbang. Allah luwih pirsa dibanding sapa misal. Dibanding manusa kan. Itu kan keimbangane, napa? Wong kok bandingno Allah ambek. Sehingga ulama-ulama darani a'lam ning gone Allah iku gimakna alim. Allah iku pirsa. Mergo ora usah pembanding. Tetapi umumnya wong maknane a'lamu luwih pirsa kan daripada goblok nang akeh melok goblok kae. Akhire kiye-kiye wae alamu sing luwih. Tapi itu sebenarnya janggal. Bagaimana mungkin Allah dibandingkan dengan makhluk yang tidak levelnya? Ya kan cara lucu misalnya, Mbah Mun luwih alim timbang Toha kan camah. Lho gak camah gak? Pak Jokowi luwih top timbang RT kan camah. Ora imbangan ya, Ora imbangan. Allah luwih alim timbang makhluk lho, apa kok di Imbang. Itu kan pelecehan. Tapi pipi alam ku afal tafdil. Akhirnya kiai-kiai aku nak roh kiai-kiai fanatik wa dawa alam gak sing pirsa. Dene nak koyo Mbah Mun di maknane ping 7. Sekolah pengalaman ngaji Bang. Gue maknani langsung bener koyo alim-alim mode. Lagi maknani kliru wong kok melok goblok. Wong kok melok goblok. Lho kan gak mungkin ya Mansur dibandingno. Wis contoh gampang dalam keseharian kita. Pak Presiden wis top di Bang RT. Itu kalimat muji apa boleh dia? Wah, Mbah Mun alim dibanding tuh. Ono sing ngomong ngono tak penjara ya. Kan gak kelas. Napa? Gak kelas. Oh, orang itu boleh dibandingkan itu? Kelas. Nah, misalnya, wah aku berdua F1 buan dibanding becak. Oh F1 reso dibanding becak, meneh Allah Taala kok banding nok makhluk. Allah luwih pirsa timbang makhluk lu guneman kok ngono. Tapi baru kaya dora roh, ya tenang ya. Malah niku mbek wong ora roh, yo santai, ora ngrasa salah, yo santai. Ana sing tersiksa ngomong. Ana gak? Mbok nak bar iki lho, bar ngaji. Gak sedurunge. Apa? Ya tenang aja. Jadi, santai. Lah Dewi Bambun itu enak jadi wong goblok, ya. Swarga semelok, sekene itu swarga ya. Marah dijak jare kiye ora iso nyapa. Muga-muga sing bodho tetep bodho ya kersane ayo rame-rame. Tapi bodho sing berperadaban. Ya dadi eling-eling ben sampean latihan susahe dadi mufassir, gawe susahe dadi mufassir. Maka ora ana fi'il ning gone masjid. Kulo kan seneng sinau sorop, sinau ora men sinau piye sing kok wajah kiai ibadah. Seribet kan. Kiai sapa ana sing takok ngono malah itu kiai yang kayak apa sing delok iku kiai takok
pengajian di sini, tiketnya sopom. Tiketnya situ ajak bojone bendere, duwe urunan ae gue biaya tiket telu. Lafat-lafat sing ngene iku kados ahsan di makna hasan, aswa di makna apa? Sayyid. Peradaban-peradaban gitu harus kita jaga. Piye-piye bab sulasi masjid. Iku senajan ana faedah sing mutoridah utawa kasratul istimal. Tetep ana ora kasratul istimal tapi fi fardihi utawa fi ajzaihi mustamal terpakai. Misalnya ngene. Qatala itu kan saling membunuh, paham ya, atau saling perang. Musyarakah. Mane Nabi ku sering muqatalah tapi tidak tahu qatlu. Mergo perang, di mana-mana perang itu wong kafir nggo pedang, janjian ning Badar lan ning Uhud. Iku jenenge muqatalah. Ora kok ana wong turu di pateni. Itu ndak muqatalah. Jika para nabi itu ada sejarahnya perang, tapi ora sepi. Sampai janjian. Perang ono tanker ya, tank perang kok tank berhenti. Dan tempatnya ditentukan di Uhud. Makanya mau'iduna yaumul badrin ya Muhammad, mau'iduna yaumul Uhudin. Si perang dhisik kuwi di peradaban ora tilep-tilepan. Sehingga Saharatu Firaun ku pinter. Dene ape adu kekuatan sihir ya muni mau'idukum yaumuz zina. Ya nanti harus di tempat umum. Wa ayyuh saron nasu duha. Dekne di kepentingan air raksa itu iso reaksi pas panas. Jadi cara was iku mendung ya pusing deh. Tapi Nabi Musa enggak masalah, jelas itu fair. Tapi misalnya lafadz qatala dzoroba saling pukul nggih. Qatala saling mateni itu saling perang. Dzoroba saling itu. Tapi nak safar musafir ya wong lunga ngono wae, ora saling nah. Wazan fa'ala bimakna mujarrad itu sedikit, tapi untuk lafadz safar semuanya bimakna mujarrad. Yo kira tau mikir, musafir wazane ya pancen ora bakat alim. Lho musafir wazan fa'ala yufailu. Safaro iku wong sitok ta musyarakah? Sitok dan semuanya wong sitok. Mulane kok jodarani terus gak mustakmal, ning lafadz musafir sing mustakmal ya mau ikut tok. Di makna mujarrad. Tapi fa'ala bi makna mujarrad itu jarang, tapi ning lafadz safaro mesti ngono. Jadi wong nek wis ngaji terus pinter, iku yo pinter tenan. Terus wong bodho. Wah, ala iku mesti musyarakah. Lah mesti musyarakah iku bangsa ya mau iya ilmune sakmono diapakno. Ya itu kalian Allah luwih pirsa timbang makhluke. Awak dhewe ku ape nyalahno yo ndek niku ngomong ngono iku nyuwangsane wis stop. Dan ilmune wis mok sakmono. Wong niate cara pangeran ngisab yo ora mentolo. Wong dene ngomong ngono iku niate yo muji pangeran. Cuma ilmune yo dhuke tok. Carane. Tapi bareng wis diterangno. Oleh gak wong ngomong Pak Jokowi, Pak Presiden wis top dibanding RT oleh gak? Yo oleh presiden dibandingno RT. Lah saiki Allah dibandingno makhluk. Iya lagi. Misale, tapi cara aku ora perlu nganti ngene iki keruweten, apa? Keruweten. Wong kiai-kiai cilik salam tembak untuk 20.000 ya kok. Mbok kon mikir nanti tok kono. Kejelimet. Misalnya kok swarga ya swarga dek-dekane kok mbok kon mikir sementeran kok. Sementeran. Tapi kiai-kiai sing dihormati, sing dicucuk, mbok yo ilmune diperbarui. Pertama kowe barang hambal. Lha dakwah kok ditatakno panggung. Disebut Sohibul Fadhilah. Cuk mobil khusus Mas. Nggih. Seribet apa? Cuk engkang kula teko-teko fatwane. Iya fatwane salah. Dadi eling-eling ya, dadi ngaji iku mulane kula tak tiru Mbah Mun. Mbah Mun anggere lafat kok terkenal. Iku di mana? Iku iling-ilingan ora sok pinter. Tapi ya tetep engko makna ala khase wong alim. Lan jare mbakmu, aku lho gak ngrungokno ngaji wong iku separo halaman ngerti ku ngalim tenan. Mereka lu misalnya bawa tahu alam zat sing luwih pirsa. Ya berarti alime sakmene kan berarti. Tapi nak ngene zat sing luwih pirsa terus balene zat sing pirsa. Berarti yo. Dadi antara wong alim ku ketara. Bisa. Ya kok sing mana ki Mansur. Wa alimun berarti mikir. Mesti mikir hakimun alim apa alimun hakim. Gayane mandeg. Maksudnya iku yo antar wong ngerti iku kan iku
Maksudnya antar wong semaan kan ngerti. Iku masalah, no? Masalah. Tapi nak wong ra ngerti kan lafaz itu kan terkenal, justru nyongkone iku gak salah. Kemudian ke Mekah kan ngoten Mas Hafiz. Imam Masjid Haram ono kaidah, yang depan itu 7 hafid. Di belakang Imam Masjid Haram itu yang 7 itu hafid. Itu aturan mainnya, kena sampean kapan-kapan ditunjuk jadi Imam Masjid Haram. Ya iso wae kan. Mau ora bareng apa mohal. Misalnya pandemi kabeh ana sing nekat ngimami kecuali contohnya ngono, seleksi wae pandemi kan gak ana sing wani. Sing wani kowe. Iku aturan mainnya ngene Mas. Kalau imamnya itu ragu, itu gak boleh neruskan ya Mas. Nah pas mandek itu sing guri langsung paham diterus. Misalnya kok karena kalau dia memaksakan menyebut itu malah ruwet. Ruwet lah Mas, misalnya kalimat salimun hakim terus sing sitok semacam hakimun alim notone kan angel. Benar-benar. Kayak hafid amatir sing latihan khataman. Inna rabbaka hakimun alim. Murid apa santri makmume ra trimo alimun hakim. Dari imam hakimun. Akhirnya keterucut, "Cek moco." Pas salat yo. Pas salat. Bareng diwoco batak-batak wis ra sadar lho bener ah. Lagi sadar lah itu tarawih. Nah, makanya etikanya jelas. Nak mamang iya. Ya kaya ini surat Yusuf misalnya. Falam madhabu bi walam madhabu berapa kali? Mau beto wah. Yasine sing mruntir akeh. Wae jamiul ladaina mudorun cik khamid. Akhire sugri wah, gak barbar ya. Barbar ketare wae. Balik. Pemnai dah samsu kuwirat mangga. Wae dan nuju balik nang. Lah iku nak mamang iku mandek kae. Lah pas mandek iku nggih mansur sing guri iku nyau. Dekne ngerti kan padha apale. Daripada diterusno meksa bulete malah ruwet. Jadi tukaran. Ya tak warai carane bingung. Jadi bingung ya buta cara. Ya dadi nak mamang iku mandek man relatif apa? Ya relatif itu kan terkendali kan daripada kadung mbok sebut lafate ruwet. Wong anin alladzi hum fi mukhtalifun ana sing maca mukhtalifun mergo ruwet. Mergo lafaz-lafaz sing cerita tentang kiamat iku rata-rata yakhtalifun. Lah ning juz amma iku mukhtalif. Dadi wong malane salah ngono loro. Ana salah keren, salah bawaan hafid. Iku keren. Apalane akeh terus sering salah iku ya keren. Lha boten niku keren ten. Kula kan sebagai penyemak kan misalnya ning juz 1 kan wa kula minha pakai wawu. Sing ning juz 8 fakula. Sing sitok haitsu situ, mas sing sitok min haitsu situ. Iku antar hafid ku nak hafid ku mesti ngerti. Tapi nak hafid orderan ku butuhe cepet ya ora. Iku pemain dunia. Gak ada misalnya ke dalil, hafid ku mesti mama. Kaya padha-padha cerita Nabi Musa sing sitok wa izkira lahum muskunu. Ana sing wa ida. Nah itu kan malane terus mufassir sing mempercayai lafaz iku ya dinyek ambek mufassir sing ora pati percaya lafaz. Alasane nganti ana muradife, berarti lafaz itu tidak mengikat. Buktine ana muradif. Tapi jare mufassir sing percaya lafaz nganti dipilih Allah itu ada nukta. Enggak rasane dadi mufassir. Rasane dadi mustamek tok, no? Misalnya gini, akala itu makan. Saiki wong mangan saupo salate batal to ora? Batal. Wis oke. Untuk membatalkan salat mangan saupo itu diarani batal. Saiki ning bab cung nek ana tamu keimangan, terus mbok kei saupo. Iku wis kecelok ngekeki pangan tamu to ora? Dereng kan? Sama-sama aklu. Ya ora baleni nek. Oh nek mubalik kalmune ra kok. Ora ngangkat. Mubalik wae jajeni swarga wis. Aklun itu mangan. Misalnya watab tulus sholatu bil akli. Itu cukup saupo. Saya misalnya akrimid doifa bil akli. Iku so jenenge mangan saupo yo. Saupo yo mangan. Sama-sama aklun, tapi ada proporsi. Kok ngene, wih wong iku bangir. Bangir wong Jawa tak ganti sapi.
Iki wah Pak Toha balik paling balik tak ganti. Kan wong iso ngukur. Mulane ora usah drengki wong alim-alim nang Toha dipuji ora usah. Alim balik ku ndak sakira. Ora usah didrengkeni. Ya wong desa wong kulo sugih wong desa iki sakira. Nah, saiki Nabi Adam harus diulang. Mergo nak akala iku mangan, tak balene nek akala iku mangan. Engko nang mbok bayangno Nabi Adam wong gablek. Iku mangan Sajaratul Khulqi tanduk. Sawar. Padahal Nabi Adam orang soleh sing perasaane halus ketika pelanggaran modene zakongi. Jadi mangan wis gak nyaman, mergo ngrasa iku lara. Tapi ora rasane iku penasaran. Ya wis nafsu ora rasane iku kesampaian iku jenenge zakon. Akhirnya ulama ijma Adam ya salah tapi mau sidik. Iku kombinasi akala ben apa? Zakon nak ngono akala ning bab Nabi Adam di makna zakon. Tapi zakon iso darene akala buktine wis batalo salat. Iku termasuk balaghae Quran. Harus diulang. Balag radok. Mereka gak penting cerita itu serap penting. Cara gue pidato gak penting kan? Masa kok biasa karo zakon. Lah iya maka saya gak usah ngono. Nah, makanya terus mufassir sing terikat lafaz itu juga dikritik. Jangan-jangan ada muradifnya di ayat yang lain. Kayak cerita Nabi Musa kan falamma ataha falamma ja'al kan diulang beberapa kali. Ono sing dikok apa sebutnya kan aujazwatim minan nar. Terus la ali atiku minha biqobasin. Nah, orang akan tahu kobas itu apa, jazwah itu apa, terus ata itu apa, ja'a itu apa. Ada momentum di mana itu ja'a, ono momentum di mana itu ata, mengenai pegunungan. Juga rasanya jadi mufassir. Ini bahasa Arab itu ata itu, sampai ja'a itu beda. Misalnya ata itu maji usai biusrin, nah ja'a itu rodok bita abin, ono aturan. Jadi misalnya wong kok teko rodok numpang kangelan iku jaa gampang ata iku ana aturane. Lah ya gak angkat ae balik keruwetan apa? Keruwetan. Nah, itu mufassir itu mufradatul kalimat itu dibicarakan jaa itu datang yang begini, kalau ata itu begini. Nah, sebagai penjelas bahwa yang ngalami ata yang ngalami jaa itu diulang. Paham gitu, terus bahasa Arab niku bahasa yang paling komplit. Mergo wong ngerti duduk masalah. Mulane kados wingi kula ngaji dawuh Sayyidina Ali, angin niku ora iso dikendhalekno. Wong Allah sing ngendhalekno wae ngistilahno birihin sorsarin atiyah ku balelo. Sangka kata ata yaitu utuwa. Jare pangeran sing ngendhalekno angin wae, angin niku wis balelo ora nurut. Wes angine ora nurut di kombinasekno mbek banyu sing diistilahna Allah inna lamma taghal ma tagha iku lacut. Banyu nak normal dikendhalekno Allah. Tertib hujan ya tertib, banjir ning kanal tertib. Tapi Allah istilahno piyambak. Ketika aku penyiksa kaum Nabi Nuh iku banyu tak baro lacut. Dadi awur-awur. Bisa bayangno. Wong kecemplung ning banyu sing ngawur. Dadi banyune pasti dipremakno lha apa? Dipremakno. Wis gak ben nabuk ikan. Kok pengen ngelep-ngelep ya. Mergo disebut apa? Toh maknane? Jadi wong iku nak ngalim tafsir nanti ngerti. Kaya apa? Wong lho kowe disesuk preman lho, preman gua agak mabuk. Wis gak diperadaban. Lah banyu dikei hak Togo, wes karep-karep nyuwun. Mboten kagak etika tiga bebas. Rusak Togo. Sementara nak tertib wa im min syai'in illa indana khazainu wa ma nunazzilu illa bi qadarin ma'lum. Iku kondisi normal, semuanya ditakar diukur. Daerah iki tak kei udan sakmene, daerah iki bi qadarin ma'lum. Iku ya tertib. Tapi ning bab penyiksaan itu banyu dikekak hak Allah. Terus ki ngawur. Tuntas ana. Mulane kula wingi matur. Banyu iku dasar telak, nak terpola iku seneng. Contoh gampang mau main selancar. Ombak sing dasate ngono, tapi polane jelas. Iku malah seneng pemain selancar. Mergo polane jelas. Saiki ana banyu sawangane tenang, tapi togo. Wah ya ibu
renang dulu cucu wilang. Wong dene ra minat kok gawe renang. Barang kowe wambles ning dasar teko meneh. Lha iku to. Iku min balaghatil Quran iku sesuatu disifati kaya sifate iku. Ketika kaum Nabi Nuh disiksa air, kok air sing tohor disebut inna lama tohor. Iku hebate Sidina. Mulane beliau keahlian iku jare ora ana banyu sedasat kaya zaman Nabi Nuh. Mergo diistilahno tohor. Jadi pangeran meskipun semuanya diurus pangeran, tapi pangeran istilahno wis sakarep. Yen ape tohor sakarep. Jadi banyune tohor, angin Atiyah ku balik. Kerja sama wong balelo mbek wong tohor. Akhirnya wis ra duwe peradaban, ana anake Nabi Nuh, anake Nabi wis ra duwe peradaban, lagi tohor apa? Cara kok dhe akhlak yo. Ngono. Maban. Lagi pas iku ra dhe akhlak apa? Ora akhlak. Lah kuwi nak nganti ngalim ngene iki. Sate saram balik rasa ngono. Sajane ngalim Quran nganti ngene iku ben roh jami'u kalami subhanahu wa ta'ala. Lagi roh bedane kualitas dawuhe Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi sak pinter-pintere ahli tarikh ya Mansur iku mau nulis ma'in muhrik, air yang menenggelamkan. Dene ora duwe sensitif urusan lughat balagh. Quran ora cerita muhrik, cerita mau cerita napa? Jadi togo tok maknane lanjut itu ora terkendali ku gak tertib. Ning dinggon barang sing rusak iku karena polanya tidak tertib. Disebut togo. Terus niku lho innaqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu. Jadi kan mulane kiai-kiai saiki kudu bahagia, haram gak bahagia. Mergo nek kowe ora bahagia ngowah-ngowah, bar ngetok wit gedhe mesti darani kesambat. Soalnya wit gede gue patok masjid, mulane padahal ngomong-ngomong itu perkara utangnya akeh. Ya ana kiai utangnya akeh, bariku ngetok wit gede ning kuburan dienggo masjid. Kan terus ngowah-ngowah. Ngowah-ngowah terus ngomong dhewe, nyongkone wong mesti kena. Sambet. Maksudnya kesambet kredit iku. Lah iku nak si bingung kudu dijelasno ya ben ora apa? Ben salah paham. Mari fitnah kudu jumpa pers. Bahwa saya bingung enggak ada hubungannya. Ngetok kayu gede. Tapi mergo kredit ku jatuh. Itu juga penjelasan. Udah kulo meteni timbang wit gede. Jadi nabi-nabi di sini ngekei penjelasan. Ngekei penjelasan mergo ketika kaum muni innaqulu ila ataraka ba'du aliyatina bisu. Terus nabi-nabi muni qala inni usyhidu wa asyhadu anni bari umatis. Umpama aku duwe masalah tenan iku mergo kersane Allah, ora perkara kalah mbek Lah era Nabi Muhammad yo ngalami hal yang sama yaiku diteror. Muhammad kena misoi lata uzza, engkau kue kena akibat buruk. Iku maknanya apa? Wa yukhawifunaka billadina min duni. Wis dong yo. Jadi wa yukhawifunaka maknane ngono. Lah billadina ya terserah, nak era asnam yo asnam, nak era demit yo demit. Kredit yo. Masuk udah di Masuk. Asline bojo masuk ring. Oh, bocah kok ora bener. Kabeh yang menakutkan. Ya sakjane tafsir diwaca ngene gampang ya, dadi pinter. Gampang kok nek tak wacana. Gampang. Nah, ya ngono kok ora iso tafsir gampang tafsir. Nek ngenteni ana sing macakno. Ana sing mikir sekarek nom. Sinau dhewe bawi. Wa man tesapane wong yudilu nyesatna sapa Allah fa malaku mongkorane kediman min hadin sing nunjukno. Jadi siapapun yang disesatna Allah wis ora bakal ana sing iso nunjukno. Sing ngono iku ora usah mlebokno ati terus nak ngono terus piye wong kersa-kersane Allah kok disiksa goblok ya wis nunjukno tamamu qudratihi ta'ala bahwa Allah itu kudrohe sempurna sehingga ketika Allah menghendaki tidak ada yang bisa melawan. Kowe ora usah kan protes kafir. Allah la yasalu amma yaf'al wa hum yasalu. Kadang-kadang tiang-tiang berpikir kalau Allah yang menyesatkan kenapa Allah nyiksa? Ya kayak kowe gawe omah itu mbok gawe WC atau mbok kamar tamu terserah kowe sing di tanah kowe. Nek bosen ya diwalek omah sing di kamar tamu saiki dadi WC. Ya wis. Ya bebas kok kowe dikambe apik ra mbok nggo sing elek malah mbok. Ya terserah kowe sing duwe.
Ngomong ganti yo ganti, men ra kanggo kabeh ora kanggo kabeh. Mane Dewi Imam Ghazali sing darani zalim ku nganggo wong liya. Lah donya kabeh wae apa itu zalime ning ndi wong. Ya daripada nerangno tauhid kowe bulet-bulet. Suwen apa? Rai-rai kok kowe terangno kangelan kan. Sing darani zalim atasarruf fi milkil ghairi, kamu menggunakan sesuatu yang milik orang sak donya wae Allah kabeh. Zalime ning. Dadi Allah gawe kowe mubalek terus gak payu blas iku yo gak dolim kan. Nanti kuwere ya ora cuma sakit. Wae pandemi sklenger malah. Enggak payu nah tenang. Butuh ana payu ta ro? Wes payu nah. Wes payu. Wes boleh. Dalam. Wes boleh kurang persen. Agak pirang persen sampun. Pirang persen itu. Oh, 30. Ya, jadi wa yukhawifunaka billahi. Ya tak warai ya boy hubungan be Allah taala, itu hubungan tauhid wa taslim kabeh kersane Allah. Kira usah mikir macam-macam. Jadi misalnya wa mayyidillah fa malakunat Allah al-qawi. Allah an-nafid amruh. Allah iku zat sing an-nafidhi amruh sing dikersakno mesti tumus, mesti terjadi. Sehingga ketika Allah ngersakno idlal, ya mesti fama lahu min. Kalau Allah ngersakno menyesatkan tidak ada bisa memberi petunjuk. Atau sebaliknya, nah Allah ngersakno kita untuk petunjuk yang enggak ada yang bisa menyesatkan. Mari kira usah wedi urip ning Amerika, ning Eropa. Nek anjen entuk hidayat urip ning diwe untuk hidayat. Nek ora hidayat pinggire masjid lho ra adzan bising. Roh adzan jadi problem. Ramen. Tapi nek untuk hidayat itu ning Amerika ku nangis mergo ora krungu. Padahal zaman ning kampung krungu adzan masalah. Lha kula sering diceritani tiyang-tiyang Korea sing kerja ning Korea. Kulo riyen Gus nak mbek kiai rapati seneng. Bareng teng Korea iku seneng. Jadi tonggonan yo ribet. Lah kan kiai nak terlalu semangat kiai kan ribet ya kegiatane. Mulai sponsor ngersi masjid ibadah, hormat kiai ibadah itu kan yo ribet. Wong ora kok berpikir awake dhewe. Sing kiai terlalu semangat. Mulane kanjeng Nabi agama iku semangat teman-teman sakake tanggamu kan ribet. Sampai dijak kegiatan. Masjid jak ngersi bariku salat bengi istighosa, kuwi salat bengi. Ribet kan? Tapi Mister Buan terus. Akhirnya muangkel. Tapi bareng ning Korea ora krungu Allah, ora krungu istighosa dekne kangen. Dadi wong yo ngekeki jeda wong purik bareng. Mulane bener kanjeng Nabi ana wong desa ingin eling wedhuse, eling ontane. Sing muat wong jan wong alim hafal Quran eling Qurane. Dijak maca Quran suwi malah eling wedhuse. Cara muat iku munafik wong diwacana Quran kok eling. Tapi bareng lapor Nabi ternyata Nabi ku bela sing eling wedhus. Yo makome eling wedhus kok kon eling Quran. Yo ben eling wedhus kok makome wedhus. Kowe ngene iki makome ngaji yo ngalekno masalah kon paham. Yo ora usah pokoke masih lali. Beres pokoke penting lali masalah. Itu saat kok kon paham itu target yang berlebihan ngurai-rai menghindari masalah itu kon paham bocah kok Gale Rabi Nabi sederhana teori ini Rabi kok Abdul Basar wa Ahsanu pokoknya baru kayak Rabi kira zina gue sapi kok bayang non riman akhlaknya Hafid wah aneh-aneh wah semua orang lanang kok kurang ajar tenan boleh bojo Gus kontak apian Hafid ada bahmu Sengaja. Hari itu sombong gak diselerani sombong. Wong ruwet wis mari salat padha. Nabi sing wong paling top nak ngajari umate supaya al-ghadul basar. Ora ono nek hadis Rabi ngene-ngene ribet. Ketika Nabi ngekei pilihan papat itu terakhir fasbar bidzati sing dikantari ribat zatak wis omong ae. Ribet ae. Wis ngandel aku ya dadi nak ngaji sing tenanan. Senajan to ora paham, senajan to ora paham sing tenanan.
Sangane lu ngadoh. Perjalanan 3 jam mas. Boleh do majelis turu. Terus gunanya itu perjalanan tuh jam itu tidur. Cara bangun itu ngaji ya, jegeman niat nomahamno, jemen gel. Wa man tisabane muyahdi nunjukna sapa Allah fa malahu mung ora ana iku duwe man minudilin te sing nyesatno. Padha ketika Allah ngersakno yudlil, enggak ada yang bisa memberi hidayat. Waliane ketika Allah ngersakno ngekek hidayat, enggak ada yang bisa menyesatkan. Alisana torano sapa Allah bi azizin dat sing menangan ghalibin dik sedat sing menangan ala amri ngatasé keputusane Allah dinti komen terdat sing duweni penyiksaan min a'dai sing pira-pira musuh Allah. Jawabe napa? Bala. Berarti Allah aziz. Wae nafine buang napa? Berarti Allah aziz. Wae cukup alik lho ya. Wae bala be dijawabin nafsi terus dadi mus. Berarti misalnya contoh yang terkenal ngene kok alisallah bi kamil hakimin. Bala berarti Allah iku cara dijawab na'am kafir. Nah dijawab na'am berarti bener Allah iku laisa ya kafir. Dijawab apa? Bala, ya pokoknya leng-leng ya, pokoknya nak bala itu menjawab nafi, terus nafi ini itu ilang. Ya, misalnya kita takoi, alastum bi alimin jawabnya kudu bala. Ben keren, oh? Bala. Walain sa'altahum. Walain telam kulamu kosamin lam kosam. Nah, cara yang kitab-kitab nahwu jenenge tautiatun lil kosam. Maksudnya wawahi la in sa'altahum. Agar lam-lam ngono lamu kosamen apa ayat tauti ahlil kosam hakikate wawahi lain sa'alta lamun takok sira Muhammad ing kufar Makkah zaman iku misale mbok takoki man khalaqas samawat man te sapa iku khalaqa gawe sapa man as-samawati ing boro langit wal ardo lan bumi la yaqulunna yaktine iku ana kang jeng rene jeng napa kang sing warga sapa wala in sa'alta lan nalikane takok sira hum ing kufar utawa kufar Makkah la mukosam mante sapa iku khalaqa gawe sapa man as-samawati ing boro langit wal ardo lan gawe ing bumi la yaqulu naik ini bakal ngucap to jawab sapa kufar Makkah Allah utek kabeh sing gawe iku apa dados dakwah teng Mekah yo enak yo ora enake iku mereka sudah di keyakinan dasar sing hakikate pangeran Allah tapi ora enake wong muni Allah kok tasrek tetap mensekutukan Allah. Nah ning Jawa repote iku zaman iku apa wae ra roh. Tapi nak sing darani sayang widi ya rodok lumayan. Rodok napa? Rodok lumayan. Dadi yen resikone dakwah iku nak sing roh Allah engko ya nyatane tasrek napa? Engko ateis Allah wae ra roh. Ya ribet. Napa? Ribet. Mergo iki kan ceritane Allah wong kafir Mekah iku percaya syirik, tapi nak ditakoki la yaqulun apa. Wis kaya ning peradaban cara takok wong apik wis sapa kiai. Tapi nek kon anut ya emoh. Ribet kan? Yes ngono iku dunya iki sono paradok. Mulane wala ini sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la yaqulun. Kula ngucap sira Muhammad afara itu menonton ngerti sira kabeh. Akhbiruni ma ing perkara tatuna kang nyembah sira kabeh tak buduna kang nyembah sira kabeh min dunillah sing liyane Allah ya asnamit kisi boro-boro berhala. Jee critakno, mesti logikane ngene. Wong-wong sing mbok sembah liyane Allah utawa barang-barang sing mbok sembah liyane Allah. Ya mulane manane ya pembindo, kadang kasusé iku wong kaya orang-orang yang nyembah Isa, kadang kasusé iku berhala, tidak orang. Makanya ma di sini itu bisa ma liwiril akil, bisa ma itu akil. Kayak tadi wa yukhawifunaka billadzina padahal isine iku asna. Nanti kalau bolak-balik matur ngaji Quran, iku coba bayangno koyo mainstream neng nahwu, nak mainstream neng nahwu alladzina ra wong. Ma koyo mesti wul akil. Tapi nang Quran ora kabeh ora mesti. Lho tukang jaga kuburan neng Wali Songo tak konfirmasi kan kada sing kanca kula. Kula nganti niteni. Wong ziarah wali mergo seneng wali, wene mesti setengah jam. Mergo mapan. Iki alim setengah jam. Wong bingung sedina. Dene ngenteni, bingung dipegat bojone apa bingung utang, apa bingung buron. Iku beda-beda gayane. Lha iku dekne tak kon kramal bener kabeh. Nak rong dino biasane utange sakmene wis. Rong minggu. Rai ngene diusir bojone gak rai utang. Ngerti kabeh.
Jadi ribet seneng wali yo macam-macam. Ono sing seneng wali tenan. Iku berarti belajar sira ya napa? Prilakune wali songo piye kepene. Ono seneng gawe rombongan mergo untuk selisih. Macam-macam. Ini semua ngakeh. Kowe ora kena mbok salahno wong akeh. Kowe suudon terus. Terus nudon goblok zaman akhir. Eling-eling. Suudon. Suudon teman-teman goblok. Yang ziarah wali songo nanti setahun ping 4 sih. Ini maksudnya ada apa kan? Tapi ke suudon haram loh. Husnudon. Goblok. Ya ora roh. Ngamuk anem lo mareni, ilmu ditoto lagi ngamuk etok ya wah. Lah kok Imam Suyuti ning kene nyontokno tasriku bil asnam, padahal orang-orang Nazaret, orang-orang tertentu tasrik kira bil asnam. Tapi misalnya mbek napa Isa. Paham ya? Ya nek terus misalnya tafsir mengikat, tasrik kabeh ku asnam, jelas ning tafsir Suyuti. Kabeh tasrik ku nganggone asnam. Ini tafsirnya jelas goblokmu lho sing ra jelas. Ora ngono carane maca tafsir iku ora. Ora ngono iku. Mulane kula nu pengagum Sayyid Abi Bakar Sato sing aran Anatut Thalibin. Iku tiap muin mesti ndekne gawe contoh tenanan, muin gawe contoh tenanan ai musawwarun dalika bikada. Iku mau taswir tok, tapi ora hasr. Itu bolan paling. Iku mau taswir tok ora hasr. Misale di angka ana kada. Taswirun ditilkal mas'alah lal hasru bidzalik. Mesti di bulan tuh. Jadi ora tau sinau anak tenanan, jadi ora bedane kan. Ya kayak mau loh, misalnya mau loh sing Arab loh. Mimang kadzaba ala wa binisbati syarik wal walad. Ilah itu mendustakan Allah, termasuk mendustakan apa? Wasfuka wa bima laysa lahu. Saiki kowe nyifati Allah dengan sesuatu yang salah, itu termasuk takdzib ala Allah ndak? Takdzib, tapi ning kene mau dicontohno binisbati syarik wal walad, padahal nyifati Allah sing layaliku bihi ya termasuk kriminal. Tapi kan Imam Suyuti mosok apa ngendikan lengkap ngujari tafsir ringkasan malah bukan ngerti. Mulane musawwarun dalikal kisbu binisbati syarik tapi lal hasru bidzalik. Iku wis mesti ora kok mungkin, teoriku wis mesti. Mergo sing darani gorono Allah iku iso nisbatus syarik, iso nisbatul walad, iso wasfuka waha bima la yaliku bihi. Nyifati Allah dengan sesuatu sing la yaliku bihi. Kaya wong Yahudi muni apa? Inna wa faqir wa nahnu ahniya. Iku yo kisbun ala Allah. Ngucang wae angel temen rangno kowe. Malah bagus. Iya cara kusuk tafsir jalan ra kena pegangan ora ngono maksude iku. Ngaji sik aja ngamuk. Ruwet. Mungkin sing sinau tenanan. Benro, paham ya? Jadi contoh itu ora hasr, apa? Ora hasr. Suka kan maca mujarrabat tuh. Jadi itu Mas Nawawi pidato maca donga sirep, ben salah ora konangan. Iku menungso sapa sirep pangeran ya ora iso. Kena salah diki. Enak. Sirep. Wong digoblokno kabeh terus. Nah oleh, tapi muga disepuro. Kan ono dongane sampai tukune akeh pengasihan. Pengasihan itu ben disayang apa ben disakeni? Karena kan ono ngadol akeh pengasihan, ben disakeni apa disayang? Disakeni. Berarti fakir nanti. Itu fakir ya tadi disakeni. Oh, jadi kata asnam berarti buatan mengikat syirik dengan apapun dia tetap syirik. So, sekalipun itu iktimat nganggo ngamal soleh itu ya ora. Ada kitab hikam termasuk kitab sing jeli. Wong iktimat ngamal soleh wae ora oleh kabeh iktimat ning fadhole Allah Subhanahu wa taala. In aradala mun ngersakno ingsun sapa Allah piduren kan ngekeki bahaya misale hal guna. Ana ta al asnam niku kasifatu durrihi. To kasifatun durrah. Teng harokate jalan apa kasifatun durrah nggih. Berarti ngangge tarkil idhofah napa? Ya kira asap ae kan dua kasifatu durri. Kira ae kita napa? Hal hunna kasifatu durri. Sebagian kira napa? Hal hunna kasifatun durra. Enak ndi gaman saudara kuliah gampang ndi. Cara kowe semaan enak ndi? Kasifatu durri. Terus masuk. Tapi kanggo maknane kuwi enak kasifatun durra. Tur hal hunna mumsikatun rahmatahu. Nak kira gitu.
mumsikatu rahmati. Jadi nanti tak kau ora kok bener di Mas. Gampang di nago semaan. Enak di nago semaan. Enak dia. Enak untuk gila. Oh, ini kok kon belajar sabah. Tapi Imam Suyuti kalau nate mau, kalau gak ada kitab Jalalain sing edisi orisinal. Ini memang dari awal itu Iktadar Suyuti. Imam Suyuti dari awal minta dimaklumi. Iktadar itu minta dimaklumi. Nah, kejo maknanya Zaitun Hadirun mani tadar. Minta dimaklumi kalau beliau cara mengharokati Quran itu zigzag. Zigzag itu kadang melok Asim, kadang melok Ibnu Amir. Pokoknya dia ini anut sakar PD. Mestinya kan nggak boleh. Harusnya kalau Masyurah Asim ya Asim terus. Nah, maksudnya enggak. Dia ini itu dua versi makna. Sing cara dia ini kira aku luwih menopang terus dipilih. Enggak nak iki jadi sakar PD. Mbok salahne ora iso, aku sing ngarang kok. Nah, ribet Imam Suyuti rada ribet aja nek bab iku rada ribet. Tapi ada beberapa edisi Jalalain yang beliau min awalil amri iktidar. Saya milih qiraah sing tak anggap maknane iku cara dikne luwih gampang. Karena beberapa tafsir itu akhirnya diharokati persis kehendak Imam Suyuti. Lah saiki jog cetakan modern DKI itu kan Qur'ane nganggo masyhurah. Jadi akhirnya itu rodok aslinya itu nak cara iku masalah. Masalahnya ngene, wa fi qira'atin bil idhofa jebule sing diwaca wis bil idhofa. Terus masalahnya apa? Malah bingungi, cara pinter malah bingungi. Paham ya Mansur ya? Nah misalnya harokate hal hunna kasyifatun durra terus wa fi qira'atin bil idhofa kan dong untuk ilmu loro. Barang kabeh kasifatu duri wa fikiratin gitu. Lha mau ora wis idofat. Dadi tak angen-angen kok penak goblok iku. Gak mikir ngono maksudku. Dong ya. Ya muga diterangno ya. Ya dadi kula nu gak ada kitab Jalalain gak ada. Kula angger kitab Indo gak ada. Kula Ikhya itu gak ada cetakan Toha Putra. Tak sinau nih ya maksudnya orang tua itu kok bebas ngarep omah. Mubalek ha. Gak ada cetakan Toha Putra terus Darul Kutub Ilmiah, gak ada cetakan Mesir Darul Hadis Qairah. Terus gak ada cetakan Darul Fikri. Terus gak ada Ithaf. Terakhir ini kalau betul Ikhya zaman tinggi ngawes Basibir. Sing dimaknani ala napa? Basibir. Berarti kalau kedhe pitu. Yo tak sinau nih maksudnya ora gaya-gayanan. Jadi kalau ngerti, mulane ngaji Isya kulo yo lanyah tenan. Naskah iki ngene ora kabeh nunak-nunak. Pilihane wong goblok loro, nunak-nunak ora ora roh. Bedane itu. Jadi Imam Suyuti rugi nang wa fikiraatin gak ada. Kok idofa aja ora yo ora kabeh. Hal hunna kasyifatun durrahu au hal hunna kasyifatu durri. Ya jadi qiraah Imam Suyuti niku pilihane niku sebagian diaplikasekno teng pengharokatan Quran. Tapi edisi sakniki kan ini kan langsung ngomong pakai Quran qiraah masyhur. Tapi cara kula ning zaman akhir apik ngono ben aman gimana daripada maca bulet. Daripada bulet ya sarok. Ya sak unimu lah pokoke urip. Pokoke napa? Urip. In aro dalam ngersakno ingsun sapa Allah bidulen kelan bahaya. Hal guna ana ta utawi al asnam ku kasyifatun. Iku iso buka durra. Ing bahayane ikilah durra. Kira kita napa hal guna iku kasyifatu durri. Lah ora bakal iso kasyifat. Nggih lah ayo ora bakal iso. Saiki pangeran sing mbok anggap pangeran duwe pangeran kepengin gawe madharat kowe. Apa sing mbok sembah liyane apa iso menyibak atau ngilangi madharat iku. Aw aradani bi rahmatin. Ento ngersano sapa apa ningsun bi rahmatin. Hal guna ana ta asnam iku mumsikatun rahmatah atau mumsikatu rahmati. Misale Allah pengen ngekeki dhuwit kowe terus berhala kepengin ora. Apa kehendak Allah iso dikalahno mbek sing dikarepno berhala la ora wa fikiraaten lagi bil idhofa lima. Lah iki misale terus kowe nganggo Quran wis idhofa kan malah takok idhofa lah iya wis idhofa kok fikiraaten wa fikiraat.
Kul ngucap sira kabeh hasbi Allah. Hasbi te kecukupan ingsun ke Allah. Alaihi ing atase awas sarasan ya tawakkalu. Dadi pasrah utawa pasrah sapa al-mutawakkilun wong sing pasrah kabeh. Ayasiku tekse percaya sapa al-wasikun wong sing percaya. Kul ngucap sira Muhammad ya qaumi kaum ingsun ikmalu nglakoni ya sira kabeh alamakane iku ing atase posisi sira kabeh halatikum tegese posisi sira kabeh. Ini sak temen ingsun amil iku wong sing ngakoni ala halati ing atase posisi ini. Maksudnya kamu punya pilihan silahkan lakukan, saya punya pilihan ya akan saya lakukan. Fasaufa ta'lamun. Kok akibatnya rak sapa sing bener rak ketara. Lan kula suwun wong saleh kudu bahagia. Kowe sedhe pilihan saleh jebule ngenes. Sing pilihan fasik bahagia. Jogeman dosa wong saleh ra bahagia itu sapa nang ngandel kula. Kowe nak salat kudu yakin kowe bahagia timbang sing dugem. Kudu yakin aja salat kok ngenes. Ngono mulane saleh ra wali-wali wong saleh kok ngenes. Ora enak kabeh dadi wong saleh apa-apa haram. Saleh amatir, saleh. Mesti ora ngono goblok. Enak dadi wong jagongan ya seneng mangan terong seneng. Lah wong fasik ku ape senenge kok ngenteni judi, ngentekno duwe wong duwe urung tak entekno wis entek. Bangga mek kesolehan iku kok. Lho kok ngaji ini kan gak entuk apa-apa, suwen. Kowe setane stres ya. Yo ora stres yo wong kok seneng pangeran. Walladzina amanu asyaddu hubban lillah fa hubbul Qur'an hubbun lillah. Stres tenan. Wong ora. Lho nak mbek kula biasa setan. Mergo pikirane Gus Bak seneng wajar paham. Iki ra paham. Iku nekano profesor setan no. Analisisnya lebih ruwet no. Analisisnya lebih faktor opo iki? Opo iki? ora paham kok. Utange ada nak guru kok kuat. Setan iso rapat. Karena analisisnya lebih sulit. Lain aku kalau seneng kan, wajar, ya paham, ya ora ada masalah kan. Ora paham, utangnya akeh kok. Akhirnya setan kebutuhan apa? Oh, iku pelampiasan. Boleh keputusannya apa? Repot. Tapi apapun itu pokoknya cekeli walladzina amanu asyaddu hubban. Mulane kula nu nak sujud mesti ngoten. Kalau mereka iso seneng dunya Gusti. Jenengan ahakku ayyuhab. Jenengan luwih berhak di seneng. Jadi wong kudu seneng. Ya dipaksa nganggo akal. Sekali dipaksa mbek akal maksiat iku entek, tapi nek Allah ora bakal. Kowe ning akhirat ketemu mbek Allah ora mbek dunya. Sampai amal ora ketemu-ketemune Allah. Wa anna ila rabbikal muntaha. Final dari segala final itu Allah. Sesuai ra. Mulane jare hikam kehilangan apa ora apa-apa asal gak kehilangan Allah. Jadi ya dilatih. Apa yang bisa ditemukan orang sing ora Allah dan apa yang menjadi hilang ketika orang sudah menemukan Allah. Ini orang menemukan Allah itu tidak akan kehilangan apapun. Sing kehilangan Allah akan kehilangan semua. Dilatih. Jadi orang soleh kok ngenes. Mulai cara kula kriminal tenan. Wong soleh ngenes iku kriminal. Banyak tadi akhirnya ono faroh bil ma'asi. Seneng mbek napa? Ma'asi. Dal kepingine Allah walladzina amanu asyaddu hubban. Ora sekedar hubban tapi asyad. Lho itu sempurna koyo wis seneng tenan iki koyo. Wong ora paham kok ngaji. Kok jalalen ora paham nggo sawi. Wah wis stop. Kok jalalen ora paham kok nggowo sawi. Kuwi nek ora wong engkek iku. Iku setane setruk yakin. Menurut semaput to, Mas. Mergo jare setane jalalen aku wis wedi apa meneh. Apa meneh iki jus 1 ra khatam jus 3. Padahal iki sawelan kat jus pira, Mas? 4. Oh, tambah setruk. Mon info terbaru bahwa setane do nus. Guys, walladzina amanu asyaddu hubban. Eleng-eleng kok seneng. Mane apa al-safurul iman al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Kuat-kuate iman wong nek wis al-hubbu fillah.
Ane kancanan kok kula jenengan kancane tahabba fillah wa tafarraqa. Kaya kowe ngaji be aku iku krana Allah, kepengin paham tafsir. Ojo krana hadun nafsi. Ngaji ben sowan iku hadun nafsi. Wah aneh-aneh. Ngaji yo ngaji aneh-aneh. Dibalik kula ngaji mulang sampean ben kowe loyal be aku, hadun nafsi setan. Kowe loyal ora wis ra penting. Penting ngaji golek ridane. Kok jenenge tahabba fillah wa tafarraqa. Aku ngaji golek ya Allah, kok kowe mulai pisah ngurmat bojo golek Allah. Cuma golek Allah ning kene bahagia. Golek Allah ning omah. Balik kowe innalillahi. Tapi padha-padha fillah. Farah ya fillah. Saiki ngempet ya fillah. Ini omah tak berdaya. Oh. Astagfirullah wa inna minkum la. Apa nak ngaji terus warak? Ngaji hubungannya ya, Mbak. Ngeres terus samaan. Oh, waduh. Pakari tulisan urut. Kok ada pengalaman ya? Sakit. Ya eling-eling jadi seneng ibadah. Mulane bapak lu kula di guru-guru ni seneng. Mbah mun seneng guyon. Mergo napa? Dia sampai kesenengane wong alim ku kalah mbek wong fasik. Mulane kanjeng Nabi ngendikan wajada halawatal iman. Iman kudu ana manise. Supaya kita ndak butuh manis-manis yang lain. Sok ngaji niku seneng jenenge ngaji sok. Kalau nape ngaji sampean, harus ngerti sampean misalnya tak bodoni ya ora wis sinau sawi, sinau nopo kata lah kita. Di bulan kadang Mbak Imam Suyuti itu kadang yo saya enak ide, kadang-kadang nafsir itu saya enak ide. Kalimam Tobari keunggulannya itu riwayat. Beliau tidak pernah keluar dari riwayat. Makna yang paling sorry, paling gampangnya beliau tetap nyebut riwayat. Memang beliau nyari riwayat gampang kan, karena beliau di tahun 300. Pinten? 300 sampai kanjeng Nabi kan hanya butuh orang 4, orang 5 sudah. Jadi beliau maksud itu kan sudah tahun 900 Mas. Boleh riwayat kan sekarang lah. Akhirnya kadang hanya berdasar lafaz. Nah Imam Tobari itu lafaz sing sorry, sing jelas wae ndekne maknanya itu butuh riwayat. Ya kadang ya terus ya dingin. Tapi ya sudah itu otoritatif karena riwayat. Nah Imam Suyuti kan karena periodenya panjang. Pentingnya riwayat begini, lafaz itu umum, lafaz itu umum. Kalau berdasar riwayat itu nanti ternyata maknanya tidak umum itu. Ya maknanya tidak umum itu. Misalnya gini contoh paling gampang. Aula mastumun nisa atau kamu itu bersentuhan dengan perempuan. Ono ulama maknanya itu jima, juga Ibnu Abbas yang batal kalau sampai jima. Iku ya mungkin, kenapa? Mungkin. Tapi Imam Syafi'i ngendikan naha Rasulullah an bai'il mulamasah. Kula nak gadah kitab Al-Um, tak sinaoni ya ora sekedar go pajang, tak baleni. Kula mboten niat sombong, ben roh. Nak aturane di kitab iki disinaoni, ora dipajang terus tamuro. Kalendere bunderan kabeh, wak sakone to ora. Ora ngono iku. Iku ora tradisine ulama. Imam Syafi'i udah keyakinan la masa kami, iku mimbabil mulamasa. Nah Rasulullah anfil mulamasa, yaitu wong harus nyekel kelambine dianggap deal, dianggap tuku. Iku ramanane nyekel. Ya wis mulamasa ning ayat iku maknane padha karo mulamasa ning bab. Nah Rasulullah anfil mulamasa. Itu cara pikirane Imam Syafi'i. Lan dekne batalno sekedar lamsu. Tapi sak pinter-pinter Imam Syafi'i itu pesaingnya ya wong pinter, ora terus toha itu ya ora pesaingnya ya wong. Ibnu Abbas zaman sugeng ya ana sing bantah, jenenge ulama ya manusa ana sing bantah. Bareng ana sing bantah dekne jawab inna wa ta'ala kana bil mulamasa anil jima. Mergo Allah itu istahya, Allah itu gadat isinan, mustahyin. Masyhur kan Allah itu isin ana wong donga kok ora disembadani. Redaksine Nabi kan ya yastahi. Juga Allah iku isin ana wong wis umur 70 kok disiksa wis ngadepi balunge wis repot kok disiksa. Iya ngadepi balunge wis repot. Kayak kowe ini disiksa wis kecil. Ngadepi kredit wis repot. Ora usah kecelakaan wis lara kabeh kan bisane. Iku redaksine ya yastaki. Nah, Allah itu malu kalau gawe bahasa itu vulgar jima. Buktinya ning bab tolak wa in tolak tumuhunna. Engkau li antama suhunna. Jadi tak angen-angen.
Mulane kula niku cara bebas bermadzhab pantese niku kula. Mergo macane niku akeh. Cara pantes. Berhubung umume wong Syafi'i. Pokoke melok umume wong kok penak, melok goblok kok penak. Maksudnya ya ora ribet. Kula nate dibantah dia, sakjane sogeh. Oleh maca ping pira. Jadi ya padha masuk akal karena Allah Taala diadat kana. Wong Kanjeng Nabi jelek. Kanjeng Nabi nak ngendikan nyun sewu jima itu idza ata ahadukum. Ahlahu oleh muni ka imra'atau kadang muni ahlahu. Wong kabeh sepakat maknane iku jima. Ora ya ora bu maknane iku jima. Jajal misale maknane nganggo makna sing umum. Wong nak nekani keluargane iku wajib patuh. Iso. Wong mlebu sarapan njupuk kunci kok terus. Hubungane iku opo? Dijupuk kunci. Dijupuk kunci ape mlayu, Pak. Tapi redaksine kan mewo iga apa? Iku nunjukno reputasine Nabi ku isinan bakas iman. Ya kok Gus Safi nggak kancane wis sampuna. Baratus kayak ngene. Ya tuwek nganti tuwek kok motor ora tau. Ya misalnya toha mubalik terkenal, wis tok barang anyar ha. Maksudnya wong yo ro. Maksudnya wayoan. Nah, lah saiki partai itu padha-padha kuat. Itlaqul lamsi alal masjidil yad. Iku yo kuat mergo Rasulullah an bai'il mulas. Itlaqul lamsi bi ma'anal jima' ya kuat. Nyatane ana ayat min qabli iku maknane min qabli antujam. Yo wis ngono, mulane wis dadi mak. Lah wong Indonesia wong paling dakik, nakalan. No kondisi normal Syafi'i. Kok nak tawaf dosok-dosokan. Nganggo liyane Syafi'i, kok nak batal ya ora sida tawaf. Jadi wong Indonesia dipek menangi. Ya mergo iku nunjukno wong Indonesia iku kiai ini alim-alim. Dadi entuk wae solusi. Entuk. Wong sing ngegono hukum iku entuk. Misale ana calonan lurah kan biasanya ana nyuwak bagi duit. Iku ora nyuwak. Ora, dadi bangke di pemimpin medhit. Ora golek sing lumo. Atau golek sing lumo. Ana sing nawil ngene. Lah ngene ora tau sedekah. Jadi cara ulama Arab maca Indonesia bingung itu cara Arab dianggap riswah, cara Indonesia gak ngono ya ora gak sedekah. Maksud nyuwak ku haram to ora? Haram. Kuwi pemimpin medhit itu haram to ora? Orang yang ke iblis itu jenis gak nyuap, apa gak lomo? Wong nyalokno lurah, gak ngekeki dhuwit rakyat itu gak lomo, apa gak nyuap? Wes kena kejo dikhelak. Ya pancen ya angel dadi yes ngono. Apa menurut kalau suwun kudu seneng ora mun nang ngandel kula. Piye innaman najwa minas syaiton uliyah sinal ladina amanu. Dadi targete setan wong iman iku susah. Nah, susah itu dadi presiden yang buruk. Nyatane iku hafid yo susah. Iku wong alim yo susah. Akhirnya terus jadi presiden buruk ojo geman jadi wong soleh marahi susah. Wong soleh sepah-pah ngene iki. Bukan ngaji yo guyon bar ngaji yo guyon. Wes rawani guyon mlebu apa. Masalah itu langsung meneng. Kok iso. Langsung menang wis. Kok iso? Ono opo? Gak iso ya, terus nang omah tetep guyon lho. Dere iso. Iso. Maksa iso. Gak iso maksa saya. Tidak bisa dipaksakan. Ditompol. Jadi perkantoran yang kota was ini Gus tok tamu ning omah masalah ketemu di kantor wae maksudnya bahaya lane kafe laris warung laris kadang ngindari ku mau kata kuncine ngindari ku dari sing dudeni ya eling-eling wa qul bi fadlillah wa bi rahmatih wa bi dzalika fal yafrahu ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim jadi ciri utama wali ora susah ciri utama wong apik iku yo seneng.
Nah, berarti kena pas guyu ya ono kemungkinan pas gue wali. Ya wali-wali amatir tapi sebenarnya wali kan macam-macam, ono sing wali papan atas, papan tengah. Ono wali paling ndek fakul mukminin wali. Ya skema komis fakul mukminin. Tapi anane ora kok disayang Allah, disaakeni. Jadi wali. Jadi nah kaya Abdul Qadir Jilani itu disayang Allah. Tapi nak ngene-ngene iki wali wah disayang. Ngono kok kasut temen. Apa? Disayang. Jadi setingkat wali etam lho Mas. Nggih. Wali etam sing nyakeni dayate. Dong ya jelas ya. Jadi kayak maknane wali itu maknane sing disayang. Angel temen ra ngomong. Sing diwelasi disakeni. Aja disayang kedhuwuren no. Kedhuwuren. Kul ngucap sira Muhammad alaihi ya tawakkal mutawakkilun yatiku tegese pepegangan wasika yatiku sikotan. Mana yatiku tegese percaya sapa alwasiku lawan sing percaya kan. Kul ngucap sira Muhammad ya kaum ingsun malung lakoni ya sira kabeh alamakanatikum inni amil fasawfa ta'lamun. Jadi wong iku kudu nantang nenggone wong liya meskipun tidak harus dengan verbal dengan fisik. Nak wong dolim iso seneng, wong soleh ya iso seneng. Nak wong dolim duwe masalah, wong soleh duwe masalah padha kabeh. Misalnya wong soleh itu biasanya masalah dakwah ra ono sing gaji melarat. Memangnya wong copet itu terus sugih. Wong dadi copet yo ngadepi masalah, dadi kiai yo ngadepi masalah. Lho sing dadi copet wani padahal ngadepi masalah demi barang batil. Kok kowe dadi kiai demi barang hak ora wani masalah. Lha iku kowe ra lanang. Ya cemen, ora iyam saskum korhun, apa semasal qoma korhum. Jika orang soleh duwe masalah, wong fasik duwe masalah. Iku wae wong fasik wani. Mana Allah Taala ana wong soleh cemen iku gak mutu. Kalau kowe ngaji Jalal itu ya masalah. Tapi gagah demi ngaji Jalal. Wah, kondek gak paham lah. Semuanya setan kesemper. Lah aku yakin setan ora rapat. Misalnya Mbah Mun ngaji seneng gak usah rapat. Wajar wong paham loh. Enak sampean sing seneng rapat yakin. Ada apa ini? Rapat darurat. Kon analisis no. Oh iso, ora paham kok. Meskipun akhirnya ana suara aklamasi pelam. Lagi iblis lega. Oh ya. Faso fata alamuna ning wong mausulatun. Yaiku mausulah. Lafat man maf'ulul ilmi dan maf'ulatun. Masa ana ta? Maf'ulul ilmi. Wae kuwi kita ono ta maf'ulatul ilmi. Iya, ono sing ono ta. Nggih. Tumben ono ya dene. Ya nek mergo dekne kan muni wis mausulah. Mausulah kan muannas. Maf'ulah ngono tapi umum. Masa misale jaat Zainabu fa'ilatun ya ora. Wong suci kadang ya gloyor. Wah ana. Ya kan mausulatun kan muannas ya. Akhire maf'ulah. Ya wis sampean maf'ulah gimana sih? Tapi saya misale jaat Zainabu fa'ilatun ya ora. Dorok tu Zainab maf'ulatun ya ana. Gak sing ana maf'ulul ilmi ana. Sing gak usah tak. Yo sanut iku mari bid'ah ngono. Wah, itu jelas sapul kok aneh-aneh apa? Cetak. Maksudnya iku kenemenan, maksudnya bener ana alasane. Kula yo ngerti alasane iso dinalar, no. Tapi terus dadi lucu. Masa misalnya ana kitab Tasdilul Amali kok Ja'at Zainabu fa'ilun. Ora ana Zainab fa'ilatun ora ana. Aneh-aneh. Tapi soalnya gue hiburan apa? Maksudnya Imam Suyuti kepengen apa? Hiburan. Nah ya nak semua aku tetap rabi no. Maksudnya roh duduk perkara nih. Mau atas kayak mau ternyata maf'ul ono loro, ono maf'ul ono maf'ul. Wong bingung disangoni apa? Kulo seneng tenan ditakoki wong bingung. Gus kowe badhe tanggap. Toriko niku sepundi? Ya ora piye. Macam-macam lho Gus. Iku sing bener. Kowe ora usah mikir sing bener iki. Kowe dhewe iku bener ta ora? Ora usah mikir wong liya bener, kowe dhewe iku bener ta ora? Kulo biasa lho Gus, kadang salah ya kadang bener. Lah wong liya ya padha, kadang salah ya kadang bener. Ada biasa wae. Seneng kok mikir wong liya. Lah mikir awake dhewe ora kuat. Ternyata
pelampiasan. Wong nek mikir awake dhewe ra kuat, senengane mesti mikir wong liya. Bahas dia. Lha wis mesti. Kayak wong ra di mobil. Ku nek ana mobil yang liya mobil apik ora diubah. Lho ora ora diubah. Ana mobil putih Alphard. Diliwatno sawah. Lho ora eman mobil. Wong sing duwe ra eman kowe kok. Sakit, nyen wong ora duwe sakit. Mas berarti perasaan. Iya, sakit. Kok ana sawah opo ora ditanduri kok gak eman ora bero. Kok bero, lho sing duwe ora eman kok. Sakit. Iku kudu di Fatihah iki. Sakit iki mancur ora duwe sakit. Sakit kan. Tapi disakeni ya ora arep. Kelas wis mikir wong liya. Wong sing suga-suga akeh sing mikir awake dhewe, Gus. Dekne kelas wis mikir. Takok piye pandemi wis ekonomi susah kabeh. Lah sedurunge pandemi ya wis susah. Ya masalahe opo? Nah, wong-wong. Yes, iki apa maf'ulul apa maf'ulah? Maf'ulah ya ben gak pati aneh-aneh wae. Tapi wek Ki Mansur partai mausulah ya. Wek ku ya maf'ulah ya. Ono sing maf'ulah pira? Wek ku wek Ki Mansur. Ngaco sing maf'ulah. Papat dong, lumayan ya jumlah. Sing sesat papat, Bro. Gak usah ngono dah kok dadi repot dadi dorok tu Zainab fa Zainab maf'ul. Ono wis bener. Man ing wong yakti kang teka ing man sapa apa adab siksa yukhzi kang menghina kana apa adab ing man wa khilu lan manggon ayane jilu tekse manggon ali ngatas man apa adab siksa mukimun kang terus menerus daimun tegese kang terus menerus wa te al adab daim ada benar siksa neraka Fakat aksalan teman-teman yen ana ing wong akeh sapa Allah di badri ning peristiwa badar Inna satu menengsun anzalna nurun ing sunale kaya ngatasi sira alkitab ing kitab aku nurono ke kitab dinasi krana menunjukno manusia oleh ku nurono bil haqiq lan hak. Quran iku turun ning nabi yo hak, temane nggih tema napa? Hak. Sing diwaca nggih barang-barang apa hak. Mesti barang hak ngene lho, misale kowe diutang aku 1 juta. Janji ape nyaur sak wulan. Iku janji sing hak. Tapi apapun keinginan Anda, kowe kan menuso iso wae prakteke tidak. Jadi omongan hak gak jamin itu menjadi hal yang nyata. Beda nak Allah, karena Allah itu ala kulli syai'in qadir. Kalau janji pasti bisa melakukan. Kalau kita kan enggak, meskipun ingin melakukan kan kadang leset. Ya sering malah kosor. Ya, makanya kan bedanya Quran beda kan gitu. Kalau ada orang lain janji, apapun baik niatnya kan di luar kemampuannya bisa leset. Karena Allah berhubung ala kulli syai'in qadir. Makanya ngaji itu pentingnya ini. Wa'duhul haq itu tetap terkait mergo ala kulli syai'in qadir. Mergo iso infak. Bisa tanfid melakukan apa sing dikersakno. Mana ana sing takok, kenapa janjine Allah wa'dul haq misale utawa apa wa'dawahi haqqa? Karena ketika janji Allah iso mengeksekusi, iso mujudno. Nah wong liya janji misale niat mujudno lah kadang kayak gue misalnya pas rabi kan do niat bahagia anak istri ya. Prakteknya ya menyengsarakan kan. Itu kan janjine hak, kalimatnya hak. Kenyataannya orang. Jadi ruwet. Jadi artinya ngene manusa sing bener wae rapati hak perkarane sing diomongno mbek keinginane ora padha. Mulane Allah iku hak wa'duhul hak maknane napa? Mergo iso wujudno, napa iso Lah Quran turun yo nganggo napa? Hak. Mana kira rasa khawatir, nasib Islam rasa khawatir. Mereka mesti wadah wahin apa hak. Ya, Islam orang kondang gitu. Ditugoni Nabi karuan aman, ditugoni Nabi. Ditugoni sahabat aman, ditugoni sahabat wali songo aman. Ditugoni kue juga melaku. Bisa iki wong dhisik, wong jilbaban, wong dhisik bisa iki akeh. Saiki kualitas kiai ini wong saiki wong dhisik apik. Ngono iku yo Islam yo maju. Dipimpin ora jelas ku yo maju. Mergo sing ngurusi Allah Taala, sing ngurusi kuwi tuntas mulu. Ngamu-ngamu. Lho Islam didol ha iku yo payu. Kiai ini ora diadab padahal ngedol Islam. Yo gak apa-apa.
Mas gak apa-apa yo ora piye wis penjenengan. Ora kuat. Yo maksudnya wis dilangi-langi. Lu coba Islam disabotase berapa kali? Tapi agamane Allah Taala yo mlaku. Ono sing misale nyuwun sewu sing keras yo nganggo dalil Quran, sing lunak liberal yo nganggo dalil, sing ora jelas yo sampai bingung dari sing ahli tafsir bingung ya. Kok wae wong-wong ku iso wae. Iya digugah-gugah. Tapi berhubung agama itu Allah Subhanahu wa taala, tetap ketika ada kesalahan ketika Allah taala ini sebutnya Mas wa ma arsalna rasul wa illa idza tamanna al-syaitanu fi ummi. Tetap awal fayan satu wahu ma yulki syaitan summa yuhkimu wahu ayat. Jadi kaya apa rekayasane setan yang agama iki tetap keinginannya Allah taala itu yuhkimu wahu ayat. Mulane kowe rasa kuwatir wis. Kuwatir awakmu dhewe wae ora mikir. Lho kaya apa dhisik Islam ning gone Amerika Islamfobia. Tapi saiki Amerika trennya dari enggak ada menjadi ada, dari 1% menjadi 2%. Dari Islam kaum imigran menjadi Islam kaum orang-orang terpelajar, kaum orang-orang kaya. Indonesia padha Islam sebagai agama pendatang. Sahibul Baiti Brawijaya. Zaman itu Sahibul Baiti sampai akhirnya dua kerajaan di Demak. Demak itu kerajaan pertama, periode putus tukaran. Yura terus jadi kafir tetap cuma Islam sing tukaran. Tapi yo tetap Islam tambah lagi. Pahpoh tukaran itu. Kok sing ngurusi agama Allah Subhanahu wa taala. Manis ngaji Quran nganti koyo kula lah minimal wa ya bahwa illa ayyuman. Wes ayuriduna lisuuna ora wes awong akeh kepen mateni agamane Allah tetap wa ya bahwa ku mok. Pangeran tetap gak mau, agama ini mati tetap enggak. Bagi ini itu pilihan partai keliru, milih presiden kadang ya yang menang musuh. Barang musuhnya dekne terus gabung, ya wong radarani pelintah. Dianggap ahli strategi. Nasib malah diape. Jos pokoknya. Soalnya macamnya aja tuh saya enteng-enteng aja, sing gampang-gampang. Soalnya agama ini wayak bahwa ilah iman. Nyatanya ya kan. Kalau nanti tentang budi-budi Islam itu kuat. Sama dulu dengan pas Ramadan, dulu sigi-sigi Islam dengan Eropa, dengan Amerika Latin, dengan desa-desa tertinggal. Bahkan ya budi-budi itu perkembangannya itu. Nah misalnya kita terus pahami kualitasnya. Disebutkan dan itu sopo disebut wong saiki kok padahal itu urusan Islam kalau masuk kesehatan ya bagus orang dulu, oksigen ya bagus dulu, kualitas air ya bagus dulu. Barang kita dibuka. Nah, misalnya pertanyaan oksigen sekarang sama dulu bagaimana? Kualitas air sekarang sama dulu bagaimana? Tapi penggunaan air mungkin apik saiki. Kok air pas-pasan wong iso ngrekayasa supaya tetep ono air. Karena warani mendungai diwiayi kan. Saking kepingin ngatur dunia, mendung mesti atur. Oleh ikan yang gini, pindah. Jelas. Jadi, kalau mendung saya ini susah. Apa yang udah ini, waduh, ada helikopter. Ketua itu ini, ya kadang dilasar dan apa? Pecah. Yang tambah. Ono sing dukune tambah apa? Tambah udan ya? Sapu sodo dugane. Ngono ku yo rezekine lho, Mas. Angger ono wong digawe yo golek. Apa sih pawang hujan apa? Pawang hujan. Gak resmi nih pawang mulo apa? Tambah niku. Tambah. Iso. Nah itu nak iso ora mandilah tak bayari. Nambah tahu loh, no tambah hujan mesti diundang pas di acara. Dulu tak betul. Kita udannya tersinggung malah. Terus Bahasa dia ngake Quran. Ya mungkin ayatnya Quran, Pak. Ngake Quran juga tambah hujan bareng. Lah yang pangeran kersane udan yo wis diatur, kabeh ku rahmat kok cek ditambah. Nah ya ditambah terus koyo kan iku padha karo muni ngene ya Allah.
maslahatnya jangan hujan dulu. Allah a'rafu bil masalah. Sikir no. Cara kula pengajian gede misalnya hujan lah gede mulai. Kok boten ate donga udah sebulan kon. Hujan ben mulai ben eling keluarga nih gak ngono malah ora mulai. Oh pengajian wis bar yo tetep ora mulai saking ngandure. Ya wanita ini bingung, lah salah bingung, ngomong bingung ya sapa. Sing bingung Tuhan, nek kabeh pidato nyiapno wong akeh jebule mau bubar. Kadang oleh ngapal hadis wengi, Mas. Misale kayak ngapal hadis 3, jebule pas acara bubar eman ya. Eman. Kan eman oso. Itu simpenan gitu. Nah ulama kan biasa ikhlas Mas, jadi iya gak masalah. Ono harus. Jadi hak Quran itu hak mergo wa'duhul hak mergo iso tatbiq iso ngresanakno sing diker. Lafat bil hak muta'alliqun ta'alluq bi anzala kelawan anzala. Mergo Imam Suyuti kuwatir ambot ta'alluqno nas bil hak malah ruwet kan. Kitab anzalal kitab bil hak. Muta'alliqun ta'alluq bi anzala kelawan anzala. Paman mung ketesabane wong istada iku napa petunjuk sapa man iku fali nafsihi mongko te manfaat hidayat iku manfaat kanggo awak dhewe ne mas fali nafsihi istidau ono Imam Suyuti fali nafsihi kena maknane piye gak aku takok sampean tenan takok tenan ora guyon umume iki maknane fali nafsihi khabar muqaddam istidau mutadak muakhir to fali nafsi fahidau li nafsi umum maksudnya li nafsi dadi khabar saka mutadak mahdzuf utawa milih li nafsihi khabar gak maksudnya itu fahtida'uhu li nafsi apa fali nafsihi ihtida'u umumnya ya kita bener wow bener maknanya kula wow berarti apa fahtida'uhu jadi fali nafsi fahtida'uhu li nafsi ihtida'uhu tegese mergo buat napa kan niki kadung ya ngono ae Mas ora usah kula nu gadah kitab niku protes nak ana tafsir iku urun. Terus iku diterkib, tak baleni nek aku latihan ngalim. Kadang kan Quran ra ono faile, paham gak sampe? Utawa ra ono khabare. Terus khabar sing tafsir iku dielokno dadi terkib. Iku cara wong ahli nahwu iku angkaru ingkaron sadidan. Berarti ki nganggep kalame Quran gak tamam, sehingga kudu mbok bantu. Dadi dianggap kriminal loh. Paham ya? Mulane nek ana tafsir iku makna iku aja mbok terkib. Napa? Jadi ngene, kowe tak warai ben para pangeran. Jadi nek manani kudu ngene. Faman istada iku fali nafsi fatidauhu. Nah, kata fatidau sing dadi mubtada iku mahdhuf, terus fatidau sing ditulis mufassir iku nerangno mahdhuf iku. Ora kok iki dadi terkib mubtada. Lah kok ora berarti Quran iku ana terkipe ngenteni ana mufassir ngono. Dong ya. Ya kok pinter ya. Kadang yo pinter. Ya pinter hae, paham ya. Ya kok resikone kan misale fa'ile iku ning tafsir. Berarti ana fi'il tanpa fa'il. Bareng Imam Suyuti lahir, oh fa'ile sono. Kalah kok gak sempurna iku. Oh, mulane ngaji ku sing sensitif. Dadi tak angen-angen yo bener. Dadi gak oleh nrekep Quran sing tafsir iki mbok gawe perangkat umdah. Mok bayanun lah mok penjelas. Lan barane umdah wau ya Mansur. Ning Quran zaman turun kok ora mubtada iki khabare ora ketemu. Bareng Imam Suyuti lahir terus digawekno mubtada. Lah iya ribet kan. Yo cukuman ngono kafir kan. Yo cukuman yo tobat yo nek terkep iku kudu selesai to. Ya, terkep iku kudu selesai. Saya soal kok ana tafsir dianggap bayan lah, napa? Ya, ngono awas. Neraka. Waman disabani wong dola iku sesat sapa man fa inna ma mong pamstine nyesatno sapa man alaiha ing atase nafsi. Wa ma antalan ora ana te sira alaihim ing atase wong akeh biwakilin iku wong sing ngurusi mereka atau sing dipasrahi ngurusi mereka. Kowe nang donya apapun solem, apapun kowe kiai bukan berarti sing ngurus urusane wong liya. Fatu jibirakum. Mongko iso meksa sira ing wong akeh
Isbar ala huda ing atase petunjuk. Apa kabeh kowe kiai terus iso menentukan iki untuk petunjuk iki ora iki kafir iki ora. Kita mau nerangno hukumnya Allah taala tapi tetap ora iso ijbar halal terus napa la ikroha fiddin. Sebagian ayat sing luwih sore wa ma anta yu sebetulnya wa ma anta biadilmi andalalatihim wa ma aksarun nasi walau harosta. Iku kanjeng Nabi sing kekasih pangeran jenenge walau harosta. Apapun keinginan Anda, apapun motivasi Anda, mbok koyo apa olehmu serius. Tak jenenge hidayat iku tetep wa ma aksarun nas walau harosta. Momen terima serius kiai ngono wae. Itu disebut walau harosta. Apapun sangat keinginan kamu mereka dapat hidayat. Nah orang ngerasakno tetap wama aktsarun nas walau harus satu. Mulane nyai wis koyo kowe wis bener. Nyai mbek ngopi, hubungan terus diutang rapat iso nyaur. Engko nyaur ning akhirat. Jebule ngamal meracu. Oh, pangeran sakit. Akhire mlebu suara. Iya, potongan-potongannya akeh ini no. Nek tak ijazahi, ana wong saleh utang iku ndongakno ra iso nyaur, yo. Utangi ndongakno. Ka iso. Wong saleh iki pangeran ra bakal mlebokno neraka. Sementara dekne tetep dituntut hak agama. Mergo duwe utang masyhur. Dadi ana wali, ini critane hadis sahih. Wong saleh diutangake ra iso nyaur, dituntut ning akhirat. Bahwa enggak cerita kudune ndekne atas nama hak adami mlebu neraka. Apa ora rido, saleh kok mlebu. Akhire sing ngutangi dididono swarga. Takoke sing ngutangi iki ayi nabiyin niku kangge nabi sinten saking mewahe swarga. Saking mewahe takoke ora kanggo kiai sapa, kanggo nabi sinten. Auli ayi siddiqin kangge sinten. Ya 5 yamliku samana ya sing kuat tuku. Terus sinten sing kuat swarga semewah itu. Anta tamliku samana, kamu mampu. Kowe ngibrokno iki. Lah iki kaya dadi proyek, wong saleh-saleh iku ayo diutangi. Nak mbok utangi 1 juta iso nyaur, Mas. Jadi misalnya kok tuh kowe nak 10 juta iso nyaur. Wah, enggak akeh. Wes ngono ra mesti swarga ya. Ya rugi no, Mas. Rugi no, Mas. Golek kok Mas wong saleh melarat. Sing 1 juta wis ra iso nyaur. Nek sugih 10 juta iso nyaur ya, Mas. Golek hafid sing melarat, sing 1 juta wis ra iso. Wah. Boleh kapan-kapan sugih disaur wae ora.